Lha kuwi ping papat, kuwi ping papat lho ya. Gagah aku, gagah aku apa ora ping papat, ora nang kulo lanang ya ping men. Eh iki nek waduh. Eh iki waduh. Ye. Ye, we. Sing udul lanang ya kan. Sing udul lanang ya kae, Gan. Aku aku pindho es kapok e. Aku pindho pertama, sing pertama Wedo, saiki nalah

Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat sejahtera pada semua dan alhamdulillahirabbil alamin. Kita ucap syukur karena masih bisa bertemu, bisa bertemu pada malam hari ini, malam hari dalam ini acara, dalam acara ngoki, ngoki, ngobrol bersama, bersama, dan acara-acara STK STK Yang semalam hari ini, malam hari ini, kita kedatangan kita kedatangan tamu yang sangat tamu luar yang sangat biasa, luar biasa karena karena seorang seorang dalang senior dalang senior pada malam hari ini pada malam hadir. hari ini hadir hey, hey, hey. pada malam hari ini pada malam hari Hadir, Hid -hid. Dalang, dalang, dua dalang dua yang, dalang, sama, -sama, yang sama, terkenal. sama sama terkenal. satu satu sing sing sitok dalang si toh, uji. dalang uyi sing sitok dalang sing kalau beliau adalah Ki Mantep Kiai Darsono belum Kiai ya belum Kiai ya gampang wae lah berat ah berat Ki Mantep Ki Mantap Haji Sudarsono, Haji Sudarsono yang satunya yang satunya lebih terkenal, lebih terkenal daripada, beliau. daripada beliau karena di mana karena di mana anak muda sampai muda orang tua sampai orang lalu mengucap, nama, mengucap beliau. Nama, beliau. nama beliau titip salam ya titip salam, salam dia adalah ya. dia, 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 dia adalah dilengkapi mas, mas dilengkapi Mas huh? dilengkapi huh? Dilengkapi. Huh? dilengkapi DRS salam, huh? salam, salam oh, SK oh sarjana juga sarjana juga ya DRS DRS dalam rata sore dalam rata sekare salam karang jati salam karangjati salam karangjati beliau ini adalah merupakan kinaurung pindah. pindah Salam pindah salam karangjati urung pindah mm -hmm. Nek pindah udah kartu nama nih kang salami kacap dok salam di mana mana pasar oh lebih terkenal kan beliau selalu hadir di pasar dan satu satunya dalang yang selalu berkomunikasi dengan masyarakat di pasar adalah beliau. Maka beliau kayak wong ngemis. <laughs> ya ora mesti to, Mbah. Sing jenenge lurah pasar kaya ya neng pasar. Nek wong ngemis ki ora mesti neng pasar, sok neng ngemperan toko. Ki nek kowe, nek dhek neng pasar. Ya, pengemis pasar lah pokoknya <laughs> gitu. Yang pada malam hari ini kita bersama akan menggali masalah wayang yang mana nanti beliau akan menguraikan iki sing digali iki dudu wayang tok. Kowe iki host presenter kok. I jagongan iki nek kang mantep, kang salam kuwi notok nggon wayang. Ya. Lah kuwi karo aku wayang iki sing wayang tok. Ah, tidak cuman wayang. Yang lain apa? Ya sak, kena e, sak kenanya lah, pokoknya gitu, siapa yang mau mengenai silakan gitu. Jadi nanti netizen nah. diberi kebebasan uh. untuk tanya apa saja yang berkaitan dengan masalah budaya. Ya, ya terus nak nah, Kang Guni dalang, ya. Kang Mantep is kulino, live streaming, apake ngobrol, apake ngolam, ngobrol malam bersama Kim Mantep, pertanyaan sembarang ono. sing urung kira iki. Iki HP-ne papat. Iki mati kabeh. Oh. Ya. Papate bature geneng. Sing dirembuk so yang Bek. ada kaitannya dengan masalah seni budaya. Ya. Tapi mau tanya, wong-wong yang... wang penasaran jane kulino dirembuk uh, dalang salam, dalang salam iki sing ndi to? Ha saiki bengi iki beng iso ketemu. No iki lho sing jenenge Kang Salam kuwi. Rongono wi. Dan memang su susah, beliau Suara ini su yeah. susah mengha menghadirkan beliau. Suarane suwis-wis kaya ora ya. Oh, ya ora. Kang Salam sapa Susah menghadirkan beliau itu susah karena kalau menghadirkan beliau perlu ritual. Ha. Ah, oh. sampean rong kenalan nam romanku kok. Ayo, ora. Noh, nama ngaku ganteng tenan, bagus. Ya tenan. bagus aku. Lho, Joko itu man. anaknya, Joko itu. Loh, itu tuh. Bukan. <laughs> <laughs> bukan. Oh, bukan. Enggak jadi jadi anaknya. Iya. <laughs> Piye? <laughs> nah, aku mek manutene kene. -kene. Kang Pak Kondang sapa sing ora pirso Kang Mantep. Lah weruh kondange Salam. Orang-orang kondi angkuh, suksesnya apa kira di suksesnya? Ini sibuk mayang, kono sibuk. Wah, benar-benar. Dan-dan ikir. Apa salam, kon menyapa? Netizen. Aa, netizen malam ini. Malam ini? Netizen ngerti, pora? Biasa kajo, po. Kue ngerti ini, ini tes nenggo nih, dari turgo. Kue malam ini kena, ternyata. ngucap salam ngucap salam sing mirsani iki akeh okay banget sing meresani mirengke iki akeh okay banget ya jenengan ngucap salam sugeng dalu wektu dalu kadang-kadang muga-mugi sami mangke rahayu kalih saking satikala amin iki kaya stand up diselani barange wis gak gagasan <laughs> <laughs> Ya sape ya sape. Penjenengan sampun tepang kalian kula <tuk> nggih. Nggih. Nek orung terkenal ya banget tenek nah, orung kenal berarti kowe gak ndek TV. Kowe eta mlebu TV. Anu ka sideng e, Bah. Ya. Pret. Mas mantep, mas mantep. Wis marung kowe. Ampun. Ayo kowe. Kok tak candhet pengen imbu mboten saya akeh saya keliru. Wedi jeng dalu. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, aku ing para kadang para sutresna budaya ing pundi kemawon. Manginten kula sampun mboten badhe kesupen karya kula iki mantep sudarsana. Monggo dalu menika ngulam ngobrol malam. pulo lan menika wonten eh, ngoki eh, ngobrol kirun lajeng nah, menika wonten SCK sedulur Cak Kirun uh -uh. menggo kepare kagem jampe ni Raos kangen makeki saged wewan pangantikan uh -uh. lumantar streaming dalu menika Namung, menika eh, Antawasi pun budaya Sama nantos Ndangu ingin sanes-sanes Maka minta bingung Ini ku paham Ndangu sanes-sanes pun ngga politik Nama ini pakar politik Ini paham Mas Marwoto Arti kok misalnya Diga ini di Nopo Nah Pak Salam Buku Pak Salam Iya Nanti kok duit yang nengaku Ayo Mampu orang Mampu orang Nggak kan? Baru kadang wilujeng midataken lan Monggo laturi cawis-cawis menopo pandangon ingkang kinten ginten, -ginten e, saged mangke nocoki kaya penggali penyendangan kirang langgui pun mekatan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Jogjaki ono kuran kising so yeah. duduh ke perkara api inatunopo Rapigaro natan opo dinane opo iki jenenge Mbah Salam. Ono? Ada. Itu di koran kedaulatan rakyat, K.R. Hael, itu ada juga Mbah Salam. Nek kliwon iki musuhe opo? Nek wage musuhe opo? Heeh. Bukune piye barang kuwi asmane ya Mbah Salam ning kono dadi. Nek ra wis mati. Dereng. Oh urung. Piye Yo, yo. Nek kue poso mati nah. Garing mm -hmm. Nek garing ya kaya jenglat <laughs> Cili gondrong putih Kiada singwis rawuh Ana... Selamat malam Selamat malam Mbak Ica Sen-sen Makasih rawuhnya Udah Datang di Channel Kirun. Tidak lupa bagaimana Mbak Ica Sensen. Iya, yeah. mau gua tunjuk Del! Gak bisa buka. Kuih del kuah. Segar, nyaman, nikmat. Nuh, no, eh, Mbak Salam. Dil, anu nen dil. Mbak Salam ngiling del kuah itu. Jadi malam ini minuman segar. untuk ngoki ngobrol kirun ini adalah Delqua termasuk sampean semuanya harga terjangkau dijamin seger Delqua ki anyar ki ngono ora anyar ya menyebar di mana-mana ada lagi tak waca ngisor ki Tekosragen Kamerun Derek onderek nenggani neng kene ta cae. Andre ora ketok. Nek aku mambu sene kok ora ketok. Kuwi memang wonge teko ambune sik wis teko. Duene <tuh> nganggul lengo <tuh> jebat kasturi. Nek kuwi jebat ndas ora. jebat kasturi. Nanang Aprianto, nggih. Galang Risnu. Naja Kuala Lumpur. Selamat datang Joko Prayitno. Sugeng dalu Pak Kirun. Kabeh cek podho sungkem saking Bagus Awaluddin kangge Pak Mantep Sudarsono. Yang membedakan sabetan wayang kulit Jawa Timuran dan Jawa Tengah menika Menopo. iki? Nggih. Wonten ciri khas sabet Jawa Timuran kang dipun Wastani Kuputarung. Eh. Yeah, Kuputarung menika sabetan khas Jawa timuran. Kok kaya lawang ya? Iya, hah? Eh? Lawang. Iya, pancen ana yeah. Kuputarung. Dados eh, sabetan Kuputarung menika ciri kasipun eh, wayang. pun wayang tangane dipun kaleh ngarep buri pun dados saked tunggal mboten mboten dipun garaken. Dados eh napa dipun cepeng dados setunggal. tatos katos teni eh napa nggih mringkus wayang ya, wayang oya-oyaan tatos wayang buri menawi Jawa timuran punustani ku putarung oh menika ingkang ingkang bentenaken antawisipun jawa tengah jawa timur sawetawis so, niku nei bab perkel satet nek sing jawa tengah ono, ada ciri khas-ciri khas enggak kalu rupo tarung nggih. Ya. Dadi yeah. yeah. kaya <tuk> <wang aku> <tuk> nek kupu yaoyan kene to. Ya. Ini ngene ngene. ngerti kowe meneng ngopo Aku ra nyaruwe wong aku wis nyadari nek kowe karo aku ciri kok. Apa? Ora <tuk> khas ciri. <tuk> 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 Menawi Jawa Tengah menawa panjenengan eh, gadahi gaya piyambak-piyambak. Contonipun pun, eh, Gaya kedung pantengan. menikah piyambak gaya Solo, Solo menikah wonten kali, Makunegaran, negaran kasunanan menikah cai pun sinaso sami-sami Solo rati benten, benten pun wonten bab suluan ingkang benten menampani pun cengkok ipun oh. Mia telah yan, nah niku mangun negaran. Nah, Nenek solo. kasunanan, Miat telah neng kalang yan, kemele. Oh. Niku tak kasunanan. Namu ngaten niku. Lek nuwun sewu nek Kang Salam. Apa Metaraman utawa Mediyunan? Mediyunan iki ya Pacitan, ya Ngawi. Ya Pawitan Pawitan Dirogo. Heeh. Kuwi enek ciri khas Ki pupung enek pakal. pakari dalang Mediyunan Metaraman. Kula nek semanten kula tasih alihbah. La posa iki sik ta. Banterno sithik tadi gak krungu. Wis banter. Sik ta. Medhunan woten piyambak Nalika semanten kula tasik. Tasik alit. Ya saiki sik Oh iya, rada. Heeh. Wong Oh. Sik iki Nek sabeetan kalian ngawi sami, Pak. Sami Madiun Madiun kae. Pacitan Diraga ki, eh, Pawitan Diraga ki ngawi magetan Ponorogo. Madiun Ponorogo. Madiun Ponorogo. Durung keneh to? Pawitan Diraga kuta kutaku-kutaku jenenge. Wis <tih> Aku wong ngandani <nih>, sa ya aku. <tih> lah iki ya nyapa kok ngono wong asli ki. Lah kono mesti ngomongke Madiun me, karo Nah, ngawi ya. Liatan aku mau ngawi ya. Lho, ini jombongnya itu umum. Kayak beliau mas mantep. Pak Madiun ngawi. Ini mau salah ya? ngerti ya. Jatahkan. Pohon rogo. Ini <hari> bapaknya ngurang-ngurang beda nih. Buat nanti beda nih, bapak. -pohonorogo. bapak -pohonorogo. Oh. Enten oh. Bidani, Bidani, Bidani. renek ya, kak? Buat nanti, buat nanti. Buat Iringan. Iringan, yeah. mangke dipun wetani iringan dong bantengan lha iki iki saiki bantengan niku jane duwe wong madiyun lha iki nggih e? rupin dong bantengan niku nggih salah padha kalih serpek soro niku nong ning nong ning nong ning nong nong ning nong ning niku ngoten niku Pak iso diarani wae wong Madiun berarti serempek Madiunan ki me Madiunan. Ning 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 nong nong solo, mung balungane kuwi dikembangke. Oke, terus dadi ciri khas Ciri khas e Madiun kuwi neme, songone

Tapi dong ta banteng, dong ter... bantenganku jane mung gaya. gaya, gaya seseorang gaya dalang. Contoh dong bantengannya Pak Bono karo Pak Darman, Man. karo gara Paku. Zaman aku jenik tragen, nari aku jik jarapi pokok tragen, burung di mo nyerte ini kaya. Ya, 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 ya. <laughs> ya, ya, ya. ya, ya, ya. Nah, jadi ciri kasih eh, Pak Darman, tak berat dong banteng, gut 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 ga mm, mm, nah, gender muni gampang muni heeh uh, uh, nah, nah. kuwi nek ciri kasih e apa wayang wedi joget lah bantere kuwi nek mbah jarman tas <tuk> ning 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 ta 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 lah bidone Pak Bono nek nah, Bono Mbah Bono tek tek dang gut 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 dadi wes Jadi, dia tidak ada di sana. Pak Tekno, Pak Gondotekno itu, itu adalah Pak Darman. Itu adalah seorang pekan. Itu, duduk-duduk, nong-nong, neng-neng, dan-dan-dan, dan-dan-dan, dan-dan-dan. Itu adalah ku Pak Tekno. Kenapa? Aku tidak bisa aku dadi tidak bisa berhenti, jadi tidak. Aku tahu bahwa itu adalah bandrengan. Dan aku iki bayangkan, itu adalah Sholoh. Sholoh. Mergok. terdampar yang seragen. Naik seragen, ya ketut. Ketut. Berarti Aku melu-melu ngono kok payu. Penjenahan itu berarti ya, memang dalang antar daerah, ya? Oh iya, Pak Kok, kok itu seragen, ya? Gaya seragen. Itu ilmu kok seragen. Ha -ha. Nah, Mbak Nyuma juga, Mbak Nyuma. Nah, Jadi, dalang iki beliau mas-mas ini, di mana bumi dipijak di situ langit. langit, dijunjung menjunjung nah, <tuk> jadi nah, kok saya wow. nek nek kono nek kono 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 kang salam piye piye kae lo sidung kok menteleng aku sih lah ya aku iki tandiranen ngono lho tandiranen ngono enek gaya-gaya nun sewu mas mantep aku mengikuti tahun raina Paling ora Mbah Ibrahim ana. Kuwi wis suwe le bengi iki. Haah, kuwi jane menawa pandemi apa-apa sik laris. Sesuk taun ora enak ya saiki-iki. Ki sing ora enak iki. Kuwi ora iso menyusul kan keadaan. Ku ka omonganmu klise terus, si, rada kreatifono lho. <tuk> <tuk> Muleh. <tuk> ora ngono iki sing dirembuk iki perkara ciri khas nek Kang Slam kuwi ra Mas Mantep kuwi ra ketang mbuh sak propi ra mesti akeh nulad sing wis rumuh Mbah Ibrahim bapake Mas Mantep nek ciri kasih Mbah Marijan, kondang dalang lucu dalang semu piye Kang kuwi sing dadi Mbah Joko Mbah gye, Joko gye, gye. Bapak niku gadah keanean Jamar semanten bapak niku nek mayang dile tengahdeng kota kene pete didiran ne petangi. Nah, tangi dandanan dhele jupukne wayang. Napa sing disupuk panjenengan niku dididirke? Gathuk. Mulih. Mulih. Lakone ki mesti mulih tur gathuk. ya mulih ya mulih. Iki kowe sing kurang wawasan iki kowe lakon ki. Lakon ki nek ngarepene turu gandenge ki anu kuwi diarani mulih. Tekane kowe ki ora Jawa, ora Jawa wayang Opo dalang agar mayang muleh kin joropi yee ah, Lakon Aku mara nganggol lakon no oh, ni. Nangang, ki, Lakon ni muleh Kono wis nyanyi Nganggol lakon ni Iki tembung dalang yo Muleh pora lakonmu Nganggol lakonmu kima ora ora cadu lakon no Beto Muleh Lakon, mu lakon, lakon, mule. lakon ni dwewewe racon toro Seperti bapak ini pak yeah. Siapolah tingkah ini kune Darman. baderman baderman Bater, sak salat ing arah semu. Bapak niku mayang pinter-pinter nggih pripun nonto lho. Gedian gambir sawet tak suwe, matuk, gaya, oh. Buna, mulai, ya, dilodok, di matep. Ora suwe ronggan tinggal metu ora typo. Oh. Yewi. Nggih mboten siangan. Nek ora ya mulih kuwi mau. Berkat tuku typo. Wong di warung. Wis disahi. Lho kuwi termasuk cerigas ya, Mbak. Berarti dalang delodok iki biyen wis akeh ya, Kang. Pus. Dalang dulodok, dalang getuk. Dalang dulodoknya biayang, biayang itu semua. Semua. Saya kira dulodoknya. Nganggum mikilah. Dulodoknya, menggugal-gugalan. Iya, biayang semua. Nih, biayang itu semua. Contoh, dah marijan. Mau ngaku kulih nong ngedang Aku gonceng kan, nupak-papis nyang nong toh pura. Waduk. Iya. Weh, begini aku mayang, aku ngetuk itu semua matu prakuto iki ke kota tak tu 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 dang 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 tak wayange diceketem ngene iki dek sih tadi enggak tadi tadi jogene dalange lha aku ngeblak kuwi saka totale totalitas dek dalang nganti terbawa nganti wayange dek melu ngrungokke irama pisan ping pindu juga dia memberi apa ketukan ritme Dat dang dat. Wis wayang ngerti ya, anek. Si, si wayang sapa? Si wayang diseckel ki Wayang kok ngerti wong wayang sing nyolane dalang kok. Lah ngerti dalange. Oh dindingmu kleru karmu ki sinyoga panjak ngerti ya kue. Si wayang kok rono. Si wayang ya kok kowe rene. Aku jane marep rono. Heh, kowe kurang kreativitas. Oh ya <inaran> Dera sampai ngucapke kereta ah, sang kusir ah. ngasto sambuk gedene sakmene sak iki tangane ditungki ngene iki mbari jan aku urus dhewe kuwi. Eh oh. mbah ngene iki gedene. Ha, ah, aku kelingan Mbah Bono mayang erek ri Madiun. <coughs> Mucapke si Raden Kokrosono. Raden Kokrosono deke pideksa sekti mahambara kuwi ya karo nduting kok. Lah niki Wayangnya tujuh nah. jeng kok karo mba-mba no, lagi lo tiangi lo. Nah, ngono ku rak jenengnya semu toh mbak, dalang biar semu, lucu, guyoke, dati marahi sengsem. Karena saiki rak urat, walangnya ngwabduk. Wah, wayangnya kuampleng ni. Ndak penuh jengkele dan jerokotak. Nah, ini yok monggo lah, jadi kok jaman modern. Jaman nanut kelakok ni. Ya, nanut jaman kelako kelakok. Kelakok ni. Nah, si Asing masak keki, si, si, tuwek-tuwek ke, si kulinan duluk wayang kuno. Jelok wayang saiki, sok-sok, ya gesek. Nah, sing-selah sing dalang tua kuwi. Nyanyi apa? Ampun aja, jelok, ngomot saiki. Oh, jadul melas dengkunu. Iya, tak? Aja. Ampun. Pokoknya, saiki-iki, nek, disek, semu. Neng, nek, dalang sing nomu-nomu, kadang-kadang, instan. Opo, intu ngunjur. Nek, disek, kan, iki Iki lo, ngunuki, wek. Le, ngendikan ke, ramek tutu e. Ning rasane, rasane metu penontonne ya ya nampa. Apresiasi iso nampa. Saoten ngaten Mas Warwata. Dalang sakniki -sa niku arepe ngono anu pengen maju kebablasan. Ha, keblasen. Ki sak termasuk masuk ning etika. Pendapatmu kok iso ngarani dalang sak iki pengen maju kebablasan. Contone? Contone ngaten. Anten tamu. pamoreno pak prau layar nggih prau layar gendenge ngoten iku lho niku taun nyetel tenge, ten radio nek boten kelentur yen dalangke Banyuwangi nek sowane Patih Dawan prau layar nek kuwi to bah kuwi rak soal uh, gending rak wayange lah okay. sing sing tak arani nun sewu sing etikane ora ana yo antarane dalange ngajut dalange Ya, antamu idwe, namu didak-idak diwi. Lah, iyo. Terus, wayang pecel-pecel diwi. Nah. Panjangin kulom pun ate. Riyen, kulo enten Jakarta, lakonnya pedowo dadu. Bubar tancep kayon, enten penyaji. Pak, sengkuni ini, ang sahab tumbas. Asyik manggil nopo. Pokoknya, ang sahab kok tumbas. Nih, betul nopo-nopo, sampan wantur regine. Regine pinten. bon matu ba 150 jaman tak jaman semana ayo larang ukuran jaman semana larang ra oh, yo larang we banget yeah. oh gawe <coughs> gawe sengkuni ki 50 we dadi wisat wis bar ngetuku tenan baru dituku ki sengkuni sengku sengku pecel-pecel wah ngate ajur umur-umur iso omong karu, eh lho sengkuni dewe pecel-pecel dadi sepalang-palang wong mulih wong iki Nah ini penonton malah penonton apa ini ku? Lah kuwi saking terbawa. Nggih terbawa atem dalane. Terbawa. Mas mantep leh. Nggih. Bengi merankan si Sengkuni kuwi. Nggih. Ngampe teh akhire ya iya sing mecal-mecal penonton. Penonton juga gregeten. Gregeten lah. ngajak Pak Darko iki aku dikonoke karo Pak Darko. Eh, kowe krasa ora kuwi ngeracu di penonton ne. Pripun? ngajak penonton apa kuwi mecal-mecal Sengkuni. Lah, wis tenan apa jeng mecal-mecal kula aku ya ini ya pancen penghayatan kudu harus gowo go, go karo apa kuwi penghayatane penonton penonton pancen penonton tidak menghayati lakon kuwi berarti kan apa penontonnya ya memang bener-bener nikmati kuwi pengalaman ngene iki Kang gadah ning klono prak riyen kula dadi dewe kasut diugahi kalih penonton badhe cekepruk botol cangkem kula Udah tenang, udah tengkuwu. Udah kena urung. Oh, kada bongkon aku. Salah penontonne kudune iku, iku, dunia iku, yuk yuk pers iku, iku. ya pres. Ya. ngampleng wong tuwae kok ora hmm. tekan. Iki te termasuk nek ndelok hmm. motor elek aku banter banget. Nek ndelok pembawaane Mbak nek main yo tetep total. Duh, aku nyek Aku karo almarhum oh, lanangi nonton. Aku karo Masakri almarhum nonton Kang Salam ngetoprak kok dodohan dadi <c> sampik <problems> nghayati. Piye? Dadi sampik. Ayo, iki Sakri iki. Salam. Sutradara bijak. Menghayati banget Kang Sakri ngetoni. Desa Sakri iki ben ngetoni, Bah. Ngebel kula to. Kang ku neng ndi neng omah aku rene nggonmu wis tekan ndi aku semu ya lucu ae ngelokne kuwi sing dadi sampeke sapa so salam sutradarane picek padahal dhele pentas menghayati sing ora kulite nek perane iki menghayati iki kudine wis dicatah kok kon hayang ayo karepku dadake wayang kok wayang ngono urung dikerok C C ulu sekedar informasi jadi nek pancen leres ngendi kan padhe mantep dalang nek keterima kados senone kok keterima niku nggih betul kan keterima apa keterima nggih nyatane lakon bisa geni kido pitembing iki iki terus <tuh> mung ajak wis ana geni kidho kaya gancaran lakon to neng ndi yo ning daerah kuwi daerah Karangjati ning Sawu enengan lakone kuwi ya to kaya... piye bengi pitung bengi, bengi. bengi. bertolak-tolak ngalih ning luara monggo yo daerah kono ijek ngono meneh lakone yo mung kuwi mas-masan gak gak lakon lakon iya jane aku kok yo wis sedhe apa kuwi wis Wes, wesan. Ya wong sing nanggap kuwi njaluk pokoke kula nyun. Usah gede gugat pan. Yo ngene, kadosan ketemu ning Demben nika. Ngono kuwi. Lah iya. Lah piye semengi ya pitung Ya kaya ngono kuwi, wes ngangger masang tendhara karanjati rusak kula. Lah kok rusak? Perkara yoga djaluk niki. Nah. Jagaku yo wedok-wedok La norma matematika mboten komplet jogo. Ndareki moro sila. Moro sila. Ah, Heeh. Ah. Klopas krawut. Pajak kuwi 12. Entek neh. Wedok kuwi wedok kabeh kuwi. Bak tergei gai terus awakmu pajak <laughs> wedok PKK. Ang, gila gilo no. Nah iya nan, bia, day, Gila-gila tenang pak, ini sekis gila-gila. Masih dikabrak-kabrak pak, ini menengah ini. Ayo, sekedar informasi para netizen, dulur-dulur yang malam ini menyimak ini. Jadi, pak di salam ini, Yuswani wis Pitung Puluh. Pitung Puluh Pitu. Pitung Puluh Pitu, pak mantep ini 72 dua. Pak di Marwoto itu sijak songo, aku sidak siji. Dalam rombongan Ki sing paling nom aku Dewi. Neng sing penyakit ten aku ngono lho kuwi penyakit ra iso mlebu iki. Mergo arep mlebu Ya iki pengayatan awake anggere para TikTok ngerti ngerti nek ngarep ana kamera. Dadi kesimpulane dalang kuwi jane ya atine wis aku kok Jalui lakon kuwi terus po, mbok iyo jaluk lian ini ngong singkar pising kagungan hajat pokoknya mantep lakon kuwi, iyo mergot terbawa uki mau. Contoh meneh ya uki mau kaya di ngendika uh, Pak Salam ya Pak Kirun, kaya swargi dik seno, uh, nun sewu, ui lak, iyo janjani ngera iyo jenuh toh perkara ngetok ke bagong ui janjani, ui jenuh jeleh. Neng wis kebacor penonton e gelem. Ha. Nah, Monggo apa ya entuke dhuwit saka kono. Lah kuwi. Lah mula aku bola-bali omong, ketrima iki pancen ya larang regane. Wis oh, ketrima kok diungkuli dalang piye wis. Wah iki dalang gendhinge, sanggite apik sapeti apik. Ora ketrima ora payu kok piye. Ha padha ta. Nah. Ya ki sewu ora kok wong piantune ya ngeneh. Hmm. Kurangannya piye kang salam, kurangannya piye kang sakri. Jangan kurangannya yoke <laughs> <Laya> yokeh, jangan nih. Maksudnya dalangnya sengangel payune. Ya, ya keterima <laughs> kuih mau. Ya, uh. ya tau ngalamin kaya kang mantep pitung, jina pitung bengi. Kulah tau bah, buatan kok kesumbung, pitul ikur jina bengi buatan prai tau. Berkongi kepepet dikawau. Kepepet apa? Kepepet ekonomi, ke pitul ikur bengi. Jadi, murah Primo ya? Bengi. Murah ya dinyangi. Udah yang ini relatif toh regaknya. Udah yang ini relatif toh regaknya. Pitulikur. Gye. Aku kan 6 sasi berturut-turut, aku kan 6 sasi berturut-turut, lerengku mau malam selosol gitu. Mergaknya nah, beton. Betonku nah. aku prei. Barangku ini aku mayang, terus. Terima penghijauan semuanya. Ngantai siapa ini? Danang ngaru si gator aja ciri Bapak mau prei toh pahang. Ngantai ngunu kura ya wis. Ta. wis. kok beda karo Kang Salam. Nah. Bapak mbok lunga to, nah. Pak. <laughs> Merke ambler om nang omah. Ha ning seksi to. Aku seksi. Jadi payune Kang Mantep, payune Kang Sakri, payune Kang Salam kuwi walah wis tenang. Eh, iki kondang dalang cengkok nek nyengkok suluk jen kok sanget oke kang sakri anu pernes nyeng iki sabet uh sayahine sayahine sabet maksudmu sabet piye nyabetke lemah sabet e nyabet e pi kang salam memang sabet luar biasa piye wong Mbah pencok neng kene wayangan tau lho ning pojokan kene Kang, sing mayang kowe Mbah Bono rawo, sing mayang sampean anak Bono itu. Sabet Kang salam biyen. Oh Mas Mantep nek cengkok, wah galik-galik. Kang -galik. salam, wah suarane. Koyo Mas Kasno Ndul. <tuh> Ya nek nggon kuwi kondange tekan yudo. Mm -mm. Nek suarane memang diakoni. Ning jane luwe ape nek ra nyuara. Iya. Ya kebajut. Lho nyatane pitulung dina pitulung bengi ora leren kok. O Mas Mantep. Ora saben wong lu. Mbah, ya ngertine hmm. saiki jenengane wis sepuh. Yeah. Ning jaman ana men ana kaya ngopo tandange. Nah, aku ya rumah ngrasani tuwek iki. Oh kuwi manusia. Manusia, <laughs> manusiawi. Pokoke -er arep opo umure wis kepala 7 ning karepe rekane ni kaya jek umur slikok. Ampane klo niki impun dalang tuwek. Kuno kalih Mas Matman enten klo gumuni. Apa? Bab suluk mboten taun numbuk sewengguto niku. Tenan. Lho klo nggih gumuni suluk takepan Oh nek kuwi tergandeng sumber daya manusia, ya, kok, SDM na, nah, susu telur madu kowe ki apa padonanmu yo kemampuan dhewe-dhewe kapasitas <tutup> yeah. e dhewe-dhewe iso ora tumbuk itu kan perlu nek nggonmu nek mejun tempuk Ora tempuk. Sing mlumpuk iki iki seketanggammu lho. Aku iku neng sor sing slakang kuwi tempuk. Gue, <laughs> <laughs> Mulai. Iku terus slakang tempuk ngono kuwi. Dadi bliu wah, sing gumunke ya nek Mas mantep pi nuwun sewu nuwun sewu. Dalange rak maca. Anggo aku pendereke ta ponok kawane Mas mantep. Kok suluk sewengi ora iso tumbuk. Iku seneng kene apa monggo sampean ramaca. Maca apa? Ora. Oh, lah kok ngampe ora tumbuk ki cara daya ngate kuwi lho. Kulino kok. Mestine wangi. Kulino. Lah iki ta, sektine ya enak. Ah, wis. Eh, ngate lho. Ya Nun Ya setuju karo Marwoto ki mau. Pokoke ya ingat ee, sejauh mana pengalaman iki di dalem gelem sinau pora. Aku copart, tembak -tembak aku aku apa Aku ora hafal kawruh sekar ageng, maca pat, pokoke tembak-tembakku aku hafal. Dadi bukuku ki ngantek welalah. Dina oh. iki nek tak bukai kabeh wis telung lemari tak umbrok ke dadi si, tak berisi siji-siji. Wis sumber lho Kang. <coughs> sumber awal <lah, mampu> perbanyune. <coughs> Ayo metune ya ilmu to. Dadi. Nah, aku ngarani jadi buku sing telung ngemare kuwi karo harta karun. Betul. Harta karun. Harta karun. Karun malah randha. Ora di harta, randha harta. harta karun kuwi pengen. Dadi iki nek didudhah, ha tak tak kira sing dalang isin nom-nomu kuwi perlu nek. Perlu. Masalah iki. anu nek penemu kula Mas Warpato. Ya. <tuh> Dalang saniki niku trampil, ning kirang semu nggih, Pakde. Ya. Trampil, trampil niku. Tembunge akrobatik. Ah, akrobatik <tuh> terus keprigelan. Kuwi rak tontonan mata. Ya, tontonan mata. Sing aneh, wayang sekokene iki mati, teko nggon kelir urip. Nah, mongko wayang wayang urip gumantung ku mantung menyatu karo dalange. So. Karo dalange, karo rasanya dalange, uh, kudunya dalange apa karo lakon, ngerti karo karakternya, wajang iki mau. Lakon ini apa ini? Wah, oh, lakon ini diwaruci upama ini. Hmm. Tokohnya gel meragam, berotosinu aram guru, hmm. Lah, ini lari garap berotosinu ini digarap hati ini, menyatu apa saja? Mangu-mangu. Uh, oh ini senajan menggerak, ini penonton harus nangkep. Bisa nangkep. mergane digawa karo dalange atine isa-isa gawe apa kuwi isa gawe atine Pratasena ki mangung-mangu. Sebabe apa kok mangung-mangu digondheli karo kakange, gondheli karo adine, gondheli mboke, aja meguru karo Durna. He Pratasena gek maju, gek mundur. Tari meneh. mlaku meneh. Beda karo Pratasena wis menyatute kate. Mangkat blak-blak bla, bla, bla. ketemu. Ah, pitane nang kono kuwi. Rohe kecekel, rohe ininya kecekel. Dalang semote nggunake rasa. Nggunake rasa. Contone nek drama susah, dalange kudu nangis. Nggih. Aku ya tau petuk dalang niki mati kok. Nangis nangis tenan. Heeh, dadu. Wis ditanyai sing karo. Ora kompas. Ya nun Sewu kang mantep daya ingat dan apal sekarageng. Aku tau ngurungwok ni kang salam bahwa suluan ti Suluan Ramayana, suluan Mahabharata. Ya, pahannya kudu beda. Pahannya bahasanya beda. Hmm. Pahannya kudu uh, beda. Poncawati suruh tanjo polo pandawa miyok kumlahoragat. Betul-betul. Kau pendawa rambutuwa. Kau boleh ngomong ke Menteri Zakoni. nambahi. Eh, ojo mau larang band. Ini unek perlu silat, ini kok. <guluh. guluh>. Maksudku gini, ini Mas Mantep ngandarki ini. Eh, ini rebutan uramu ngantok. Ini <guluh>. oh. perlu rebutan demenannya. <guluh>. kuwi pian wis tau rebutan kok dadak. lho, enggak aja curhat. Dadi maksudku iki men anu swargi garwane Pakde Mantep sing Mbak Batroma sinten? Eh Marnia. melu aku rong taun kok. Iki bargi disurut kene. Uh -huh. Melu aku rong taun. Akhire, kene nyurut mimblik. Mimblik ora ora to. Wah, dalang loro ki wedine karo sinden Sita. Yang membeli gula? Aku, loh. Orang. Yuh mas parti. Tendang-tendang, musuh Musuh kayaknya, ladak, lirik. Itu urip, loh. Dina itu walau puluh papat, loh. Walau lima, nih, rasalah. Dikenangkan, sih, mau beda, nih. Ramayana, kan, loh, mahaparata. Ini selingan, nih, sini. kedawan. Iya, kedawan. Oh, sih, ini sopo. Kedawan Jawa, lho, pap. Oh, ngomong, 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 Ramayana kok disuluki iki mau ra suluhan Ramayana. Saiki ngono. Conto. suluhan Ramayana. Nurwenda Janurwenda, Sampati Wanawasa, Indrajana uta tak rawon. Wedanane pedes wana ngoten pedes kok ngunting pedes ngono. Iki ra penake ngunting ngono iki. Nurwendo Janurwendo sempati wonowoso Indra denu cocok rawon pedane bedes wono Ah tangane mau pedes wono ngono kok mau Mau ki iki perkara tangane kok ya mau urut Lho iki rasane Rasa piye? Rasane iki iki ngrembug rasa lho rasa iki pak Loso. Oh. Tuh, jane, dari loso ki digelar jane. Loh, dari loso ki nambah jar macen. Piye <laughs> <laughs> piye piye. wayang ora gadah sulan piambak-piambak mm -hmm. gada, yeah. gada, to. Conto Pergudoro nggih gadah sulan piambak. Kresna nggih gadah sulan piambak. Conto saya ora tau petuk. Lah ora hafal kok gampang ya. Sing gampang diunekke ya dalang-dalang. Siang pantora ratrimung cipta pukulan. Mm -mm. ku rakta nah. e kui kui. Raeneng. Oh, raeneng. ramayana heeh nggek ramayana nek ramayana bilang ngono kok digathukne ning jepit lha iya mergo sangka dalang kuwi ora iso goleki itu ora ngerti sulukan opo kuwi tegese are dayuan bapak unjal kuwi jenenge kuwi nganggo kuwi ngono lho jebate nggon buku yo enenge mung kuwi liyane ra enek ora oh. eneng lha mule digare ramayana gaweke dhewe ha legek wadono tumungkol tu gra yoga ka wong judek to wong judek ya sing penting iki wong judek suluhane kuwi yeah. referensine jupuk ko sing mau iya yeah. ning gawekno ukara dhewe apa dalang saiki nyepakne ukara dhewe ning jumbuh karo lakon kuwi ya iso to iso lah mung karep iso apa ora ngono nulis apa ora nah. gelem sinau apa ora saiki koyok Siang panora ratri kujane sapa ta sing sing muni ngono kuwi. Aku jane rak oh. Siang panora ratri rina panarane wengi. Ha mung cipta puku namung sampeyan sing kula eling-eling. Oh. oh um, tanuliwan kae si ora ono ketok. Mula katur, mila kula aturaken Kang Cundomané. Sinta keke Cundomané kanceng gelung. Ha. Prasa geng. prasasat pra tra geng prasasat kaya raga rogo kula ragaku nah, prasasat tra geng kulun kang sumemba kula ingkang nyembah penjenengan. prabu, prabu. prabu Lomo. Lomo. Romo. wing padan prabu wonten padanipun sinun prabu rama menyang kagungan ta singsim niki lho kakungan panjenali ali rama ra ngekekali ali rama lakon anuman duta kae yen kakungan ta singsim sat sampun prati pun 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 teka ka tonas to pukulun bareng kula nyawang ari-ari sampean ketok driji sampean ulate tenoro pati dadi ulate sang prabu oh terus romo dewaning sun romo sesembahan kula kuwi oh isine suluhane ya isine suluh dadi nek iki mau anoman duta kan jadi anoman ketemu hinta kuwi lho <coughs> karo rama mahabharata karo -ramah. ramayana nah. Berarti kaya nggon ndakke apa genre apa nek iki sulane iki jamane ramayana. Nah, ora bedane pathet kuwi ya nek tekan esuk baranggane wis ganti kan. Ah, oh. memang nyeritakne. Iya, iya. Mulane sik kuwi dinggo kudune ramayana. Ora yeah. kena kanggo neng Ya kena nek kepet-pet witene nek dalange ora apa lho ora disuluki. Lah makane aku mau matur kudune iso nyanggit dhewe iso nulis dhewe. Nah, aku gawe pancer. Heeh. Ah, ah, oh, tak gaweke. Gaweke. Pokoke isine ga sasar susur. Isine nggon sulukan kuwi glow aku kangen karo kowe. Ali-alimu tak tekel. <tuh>. Kaya tak sawang nek kowe iki kaya nang Uh, oh, Ngancir. Ming aku sungkeming pepodo kuwi mau. Oh. Iye nek ah. Kang Mantep. Ah, Kang Salam, sulukan Ramayana. Kae mau ya, Janur Windro. sapa mau? Janur Wendra Janur Wendra enten Sinta Dewi Prabanca ketap-ketap, malengka kabungkor kinon ngoten nggih enten. Sulukan kage Sik sik. Gak sah ditembangke. Gak sah nganggungeng, gak sanggura. Kasmaran Sinta Dewi. prabancana ketap-ketap ngalengku wis kapur kinon aku crita Mahindra kepati Samirana kalengku ustaz Luruh mboten takepane niku ya nggon anu menapa kuwi anu ngalengko kobok nggih oh. hmm, ya ngeten ya pak ku tau sura ngono kuwi kuwi <coughs> pancen cakepane dalang kuna kaya Mbah Marijan bapakku ngono cek nganggo pangsa ngono kuwi iki sing mireati niki aku nek ndelok YouTube payang ki wis ora ana ngono-ngono karek kembang rawe karo Buku Kasmarae kula nulis Sulan Ramayana king anu king nika Pakde king tembang Ramayana danten. Iya. Ono aku ya buku kuwi. Aku Ramayana Yasa Dipura Ramayana Balmiki ya enak. Iki sing anu Kang mlebu dumateng Pak Mantep nyuwun katrangan teko Pak dermoko. ateke yo panut ya yeah, asma. Iki madarma ko UI. Ora ora mudeng aku. Iya, nah aku kenal. Ngengingi gegayutan lampah aji saka kaliyan lampah dumadine jeneng Dino. Matur nuwun. Okay. Dumadine dina aji saka. Okay. Nggih. Nek dumadine dina niku pecak lakon pecahe ing dina nek aji saka niku e en tene aksara aksara Jawa ana caraka niku. Niku kenging aji saka. nek Dino niku bareng karo pawukon nek cara pakem kula nggih. Menawa nggersakaken monggo raweteng Karang Pandan di Darmoko, tak aturi bukune. Ning Nun Sewu, Nun seratane Jawi. Tulisan Jawa. Nggih. Nek kula tasih saged. Napa niku mangke nedahaken. Kuwi nek Mas Mantep, nek Mbah Salam. Kuwi mah lho pecahing Dino kuwi lho. Koe Kang Slamet mecah menyang si ten mriki lakone niki. Mbah nggora bae kene. Tau percaya dina neng kene tau. Tindo, yeah. Kang Slamet bareng karo watu gunung bareng ki to. apa Kang Kae? Ana nyak gak duwe apa tergada dodho benthok, yeah. bunuh. Oh. Terus, bunuh yeah. Terus melintah bertergada moto. Ya. Yeah. Tunggali kinceng bareng ta kinceng yeah. rada moto bareng. Koe percaya gunung Semeru ki moto. Apa pecah dadu? <laughs> aku kelingan lakon. lakon Kang Hono sing takon gi. Pripun Mbak Mantep carane ngeluk gapit? Halah. Menen mriki ngeluk gapit niku nggih. Ah, lampu. Lampu sing antem semprongen kok Oke, ngene iki. Ha, napa gapite niku semprong dhuwur nika. Nek kudu diputer, ampun dienggeng, nek kok ndak krup-krup-krup-krup. Abude kuring malah dadi napa niku petlot niku mengki. Mulane diputer ngoten. panas, diluk. Ya, ditekuk. ditekok. Nek dereng panas aja ditekok ndak pedhot. Selon. Saiki ana cara meneh, nggih. Sing ora tapi nganggo alat senenge hot gun. Kadang ku meh kaya health wear, nenggo panase panas. lho Ini, nah, eh. ah, wis. Ngene. Heeh, wis kuwi kuwi cepet aku Fitri Warni. Eh. Ki ngono nek sing maca aku, marahi kuwi ya ora nyekel ape. Duwe apa? Ora duwe mbok. Duwe neh malah brebeki tanggane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Okay. Derek tangkle dagelan sing pertama derek wayang niku sinten? Jawaban Mas. Nggih. Okay. Nek keriyen dagelan gen-gen anu napa niku dagelan wong napa dagelan the wayang? Lha nah. Nek dagelan wong sing sik dhewe meru kula lha niki manusane mriki. <laughs> niki dise boten dagelan meru kula nggiring. Ndareki aku ki apa ki jeneng. Ngono wae. Dane ya arep umuk. Kuwi sing moco kuwi nek sing moco aku ki saru aku golek pengakuan. Kuwi ngerti to kowe saiki aku wi dalang. Dagelan ora mbembe. Dagelan lho. Aku ya wis ora kuwi jenenge mbembe. Lah iya, ngono kok ora mbembe. Makanye yen niki kula sambet malih. Niku taun 724. Niki niki Taring-taring entuk pengakuan nek dados pelawak wayang. Ludruk. Nggih, sih, pelawak ludruk. Si, lah, sing pertama kali dagelan pebuh wayang sing kula celuk niku niki kali Pesek. Yati Pesek Nitu niku Ramon. Udah mongko lho. <tuh> nek udah mongko <Ujomongulu. tuh> dadi akamanan. Tahun 84. Tahun 1952 niku kula mayang enten Taman Ismail Marjuki, Tanggal 1 Suro. Mayangku lo dinanya malam setu, malamnya minggu, ketopraan, ketopraan Sabta, Mandala. Nyi Marwoto enten nopon nuku, Mbak Yati Pese, sopi turute lah, lah malam setu niku, ningali wayanganku lo. Lah Marwoto kali Mbak Yati Pese, nuku ance gen tengen ku lo, cerdak isi kursi, lah ku noleh, lah beruh niki. Walayat timbang wiki luguneng kono karo marwato mbok kene mungkak kene ya guyon. Lha nah, diunggahi yati kali niki guyon gergeran, terus dhaji payu. Ngaten lo jaluk itu, bareng Jakarta ngaku lawa. Nah. Ini ngaku yang pengakuan. Kui walu papat aku pitu-pitu, pitu nem eh. pitu papat malah. Aku pitu papat, ya. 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 sejarah eh.

Jakarta kuwi njur mulai nek mas mantep ngasto wayang ning Jakarta nyuwun bintang tamu niko mm -mm. mulai berkembang mm -mm. sing Bapak alas pancen kue, awakmu sing di ning sing ditanggap si kuwi sing njur berkembang ngono kuwi ketaku sapa nek perlu ke formulire tak tanda tanganane <laughs> Ini yuk mergol dari kola semuanya lagi, mayangnya Jakarta ya teman-teman, penontonnya lagi, jadi yuk jeblos, tenang. Nah, zaman tahun 1864 ini, ini sekar kan lagi. Sekar, <laughs> terus rejagung. Rejagung, lagi ini yang ludruknya, agar akwes, bibir-bibir itu ludruknya dibalik, nusbel akwes. Tapi ini buka giling, itu apa, cembrengan. Cembrengan kini. Hmm. Itan Ratan, Mas Manteb Singasto, lakini ludruku, janggeris Mas Manteb, woy, woy, biar aja penonton ku tak. Lakini yendang tak. Tamatlah cerita malam ini. Aku musul, hatu tak teko Ron, lakukah malah hari ini kudruku pilih? Ustah apa teni ya? Dan terus, haa, timbangannya aku ngung ludruku tak duwet. Lakini aku sesur, aku tak duwet. Waduh, ini kegarung, ini aku ngung. Hah, ini wis, ketok to level nek aku ning Jakarta terus kono ning sekar njur kono le mora ngopo ha ah, nek kono mbangun entuk duit aku rene ndremis karo ora wis ketok sik oh ya lah nek nah, kuwi tak nah, takoni ya ora ha sopo kowe ora apa-apa aku akono no kuwi ya takakoni 74 ya takakoni kowe iki maca to aja aku ae ha maca cilik-ciliknya yo Si awas aku bae. Ayo diwaca, Mbah. Si awas, wui awas wui. Ben malem opo no ngene. Luwisat. nomor, mugi-mugi sehat. Duh. Wah, Cik malah diduleg. Ilah. Malem Singapura kae malem opo? Ben bengi dhek jengger <laughs> Muhammad Fadil Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Pak, kula badhe taklet. Sejarah cangi digetak limbuk terus diuncalke niku pripun? Matur nuwun. Golek <laughs> guyu, Mas. Hmm. <laughs> Simpel. Kuwi guyu. Nah, niku mboten digetak, limbuke kuwi anjlok, cangi e kaget. Ah. Nah, terus kula uncalake. Pamrih apa ben dicuyu wong. Hmm. <laughs> Tuh gendak-gendung derbel ngono wong. Grrr, nge -nge -nge. Monggo niku to. guyu. Golek guyu ngeten. Nek candang pangan ngeten <laughs> Nah iki seko Mas Nasihul Fahmi. Apa kiron Eyang Marwoto, eh, yang mantep Mbah reuni Sekar Budaya Nusantara. Iki Betul. Kuwe ora melu ora kasih. Ora rame. Uh, sing Sekar Budaya kan wong <laughs> telu iki. Aduh, mak mak, mak lakon petruk mantu. Ha, ha, ha. Tuh, kak. Kulok kiron, jan. Nuh, wayang tenan. Wayang <tuh> wong bayarannya akeh. Kain? Oh, iya. <tuh> kang... Kang Salam, ora melok reuni se sbn Sekar Budaya. Dek, sekar kono lo. Iya, ha, ha. munggah, sekar nesah. He, <tuh> sekar kono lo, bareng. Kena. Langganan kuwi Pindhak budikung. Hmm. Kuwi kok darah kono. Glow salut seko Guseng wae. Para maestro seniman Jawa mantap padha lumpuk. Nggak nek sing ngena meneng ya padha gelem kaya mengkono kuwi. Ning sing mburi tak tambahi dhewe. Yeah. Men ana diwangsuli ah, ngono ya. Tekan geget wae ngono. terakhir komen ki Fendi sejati. Sugeng dalu, geng dalu. Dagelan badhe tanglet dalang. Badhe tanglet dalang sepelan kalih dagelan iku napa nganti latihan. Boten. Mm -mm. Boten. Pokoknya pokoke beto panggung dadi. Dadi. Pun, kalau uro-uro kalian bayi kirun, antar panggung, dadi Jadi. Wih, sakar tangkem pulang pun. Kalau nembang nopo, mereka mengsuri. Mereka udah geli nopo, maka itu gak yuk mau-mauan. Kuloh, senggeblongi, oh no, Biasa. Pun biasa, katanya ku. Senggeblongi malah dagelan, karu dagelan. Datuk <laughs> <laughs> nih. Jalan nice. karu dagelan, bahannya tek-tek-tek. Nekarupo nah do dagelan sok-sok. Oyo-oyoan lucu, sama nera kondang Mulane dandan oh bagus. jadi yeah. <laughs> Dadi niki kula beliau itu Mas Mantep itu dulu yo yoga neng ketoprak yo melu ngetoprak. Jadi mantepe nggo nyekel karakter mergo ya wiwit ditatah saka neng yoga topong. Dadi lah, nih, si jilan, si oh, dadi wis ngerti lambe ati iki siji lan dijine. Oh, angle apa kirun ngene, angle maruta ngene, le mbak Yati PSI ngene. Li ngeni umpan yo ora sah. Kang Sen ning wis ngerti, kae iki gedang goreng. Umamane ngoten niku. Aku gak. <laughs> eh, gak seneng gedang goreng. Awakmu apa? Bakpao. <laughs> bakpao apa? Ora <laughs> ya wis bakpo <laughs> Anghel omong-omongnya. Anghel jodhikarap. <t COVID -19> <tid> eh. <d> <tid> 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 ya, na sing takon gilu. Mbak Manta badi tangklat, menawi pendowo niku ku panci leluhuri raja-raja tanah jawi nggemba. Nopo mboten. Mas, niku ku kumantung enten raos-paeng raose sing nopo, sing midanget ke. Nggih saged mawon Pandhawa niku ana Duru ceng ana Parikesit nganti Sudarsono Gendrayana nganti niku mengke teko Kraton Solo nggih saged mawon. Saged niku mengke di <tuh> pancen di. di nggih, urut ngaten niku saged. Niku ora otak atik kathok. Sidham nggih, piyantun Jawa nggih simbah-simbah biyen. Lah nyambung ke Rasmara. Rese sambungke niku wau. Nek jane ngono tenan pora, ora? Mboh. Kulau di sini, di darangi, tukang lakon, kaya gini. Iya, enak. Enak. Mbah Marijan biar enak, enggak lakon apa, kan? Desa ini, Dumadine desa ini, uangnya percaya. Wadah adik Madok, ya. Pihak ini lakon apa, wih? Lakon, alasak lakon-lakonnya di Bapak ini, Bu. Saat lakon lakon ini. Kau yang lakon apa? Kau yang lakon apa? Enggak bisa nyambung ke Dumadine, Bergandu, Dumadine. Saat lakon-lakonnya, kuisang, gitu. Mbah Marijan dhewe kuwi. Uh, lah ya kan saking wong i percaya lho. Sing nontoni percaya sakwise ndelok lho. Wayangane Mbah Marijan percaya nek desa kuwi dumadine ya teko karo wayang kuwi. Iya, merga dhek entuk info disebarane in in iki kuwi. Kuwi. ngerti ngertine oh kaya ngono kuwi. Oh. Mula saiki kan ngono diarani nek kono berita-berita sing -berita ora bener. Nek dirunut digoleki barang engko beda wisan. Neng wong dalang kuwi kan lur ngono tulis. Dhisik iki tutur, tutur, tutur. kupingan. Ah, kupingan nek beliau ngarani bahasa kupingan. Dadi nek krungu oh Mas mantep iki mm -mm. oh basa salam ki Kadang-kadang yo dugemi sing bener ki yo Kadang sing marai bentak sirahe kuwi. Sing bener basa salam cak bener Pak mantap. Kuwi saking mantep. panatike hmm. penonton ning Mas mantap. Nah, daerah kene kula niku enten, nggih. dusun kene kula pokoke ya rada Gunung Ganoman. Gunung Gunung Ganoman kuwi wong kono kepercayaane anoman ke ning kono. Sebabe napa? Nggih. Tanahe niku jane kiwa tengene niku irengan Gunung Ganoman niku putih. Putih. Oh. Wah, gunungane ku putih, padahal ya putih, lemahe ya putih. Oh. Ngulo dengan anu man iki biyen nang kene. kaya ruru -ru. wah. <laughs> Padha karo Gunung Lawu ana kendali kuwi. Lah, ciri padepokane nang Gunung Ganoman. Deki Karangjati nggih entar Pakde. Dusun hmm. Arjuna. Nah, Arjuna niku nek penuwune wong mriku. Saka tembung Arjuna. Lah, eloke kahanan Pakde. Arjuna ngates dumugi alas niku buat medjati, oh, ah. nah. ku buat teneh teneh me jati, godel jati sengkuto. Merdiki terapaneh janoko. Belom teneh? Belom. Nah, kira-kira dongilan ni anu. Tepah edengku li buto kaya teneh ngeriku. Ka percacanya ku ke juno. Maten arjuno. arjuno. Ah. Bila nek lakon janoko di kalah nge, malati teroseh. Malati teroseh ah. karo ini pering gondani, ngalah nok. Katun kocok, lakon oh, resom mulih teneh. Gak keberang. Oh. <laughs> Ora perkara kuwi. Wong mantok iki mayang awan begini aku. Awan iki lakone nek ora keliru gathuk caca wis suda. Ha, nah, gathuk caca ki perang karo sabrangan kalah dicokot buto digetak kae kampung. Kuwi ora neng udaraningani, mongko kuwi jam uh, jam siji awan parang mentar ora bledeg. Duwer ngono kuwi. Terus pengrasa kop, wong. Oh. Wis iki kuwi pertaya enggak perdaya ning kedadian kaya ning nyatane moko nek meteng ne blumbang cedhak karo tawang mangku piye kene enten malih engka dipait iki lho Pak dipait kene nggih ayo kemriku ngandungan kula ra mayang ngawan teng riku sirane boten oleh ngangge sinden la nek mayang ora nganggo sinden kene terus piye kepesok klote sinden dadi samini samini karep sono kedip ke apa ula ula ulu ijo pak kono ngene ketiban lho. Lah uh, ora cetha mbuyu ngono iki kan anak le. Ha ya ah, kowe umur wis agak salam ya ngono. Yeah. Wong iki tanda-tanda untumu ya wis mencelat. Nggih nggih nggih. Nggih Om. Nggih ora duwe sisah kok aku Apa perlu wis dicici. Wis aku tak nuting zaman kelapone. Senen melih kronan daerah Bojurgoro niku ditanggapi Pak Kulit <wajit>. kaya udan angin. Mumun malah kok nanggap <tuk> dilewati wayang Kulit udan angin. Kronan padha nggon wae Pati Pati. Tril ono. Ora kono ora ono gambar wayang. Ini wayang thok kowe wis udan nangine. Tenangin. Nggonku <coughs> tak liwati ngene wong ndelik kabeh. Edan. Ora <coughs> ndang dimplok. Gah dagilan ra sepel. Nah. Iki glowo saka Malang iki. Malang Sugeng dalu. Salam saking Malang. masa transisi ning saking ramayana ten barata barata yuda mahabharata ta Maha pas lakon napa ha nggih mboten ke Malang iki wis nakoke nyang sapa nyang Yoh, ayo, terlalu terlalu, oh naik oh naik ya ana dalang iki Mbah Salam versi iki piye ngono lho jeneng transisi saking mahabharata eh saking ramayana ten mahabharata niku mung para leluhure awake dhewe wong Jawa Ini janjana ini kumputan lakon Ramayana kali lakon Mahabharata, sebabnya nopo bukunya dewe-dewe, eh, bukunya piambak-piambak, terus dua buku. Nah supaya Sogato zaman Simba-Simbabian menggambil lakon Romo Nitesh, Romo Nitesh Tengkeresna, terus nopo Nekusi eh, Lesmona Nitesh Njanaka, wadatin yang bono dewa, anuman ketemu wargudara. Niku sing otak-atik kathuk nggih para pujangga-pujanggane awake dhewe simbah-simbah biyen. Naten. Lah sing bener sing pundi kula mboten ngerti. Kula ya mung karek nemu nggo dilestarekake mawon. Butuhe sing nonton gelem. Gelem. Ora sah dadi perdebatan. Nggih, nek debat wis oh, Mas. Awake dhewe oh, ra roh asline kok. Asline kaya ngapa ya ora oh, Mila ngene niku, nu jaman kelakone oh, mawon. Oh, Fajar wi hananta sugeng dalu bakirone yang mantap Mbah Salam Mbah Marwata Badhe tanglet Patih Kasatrian Madukara kalihan adipati niku enten boten nek wonten sinten namine Patih Madukara Sucitra patihe Werkudara Gagak Boko pun bon. wis enek berarti daerah eh. kenal iki goseng. Goseng. wae iki cah nom sale sing kudu iki kan dan kan sing nom-nom. Mungkin -nom. njur nakoke eh uh, bisaran dungake mugi amin. Amin. Ya mantep. Nyuwun pirsa kidung rumekso ing wengi niku napa wertine? Iki sing ndak nom takon cahn, cah nom. Kidungan, niku kidungan, niku tembange dandang gula, niku bukune namanya serat kidungan. Ana kidung rumekso ing wengi. Teko ayu luputo eng loro. grup topi lair kabeh niku jenenge kidungan puji-pujian. Lah, mula kata kata-katae nek jaman riyen niku dingge napa nggih? Ngeleki wong loro, nggo ngeleki napa nggih? bayi lair. Boso ngoten-ngoten niku. Iki ana siji meneh apa? Japa, Sing jenenge kidungan kuwi yeah. Aku tau ento informasi dadi dhisik iki uci alas blegetegan. Nek bayen wong bayen iki kan mesti amis, ya. Supaya ora dipangan sato. Okean. Yeah. Jur yeah. ning pojokan kuwi, pojok pat kuwi do nembang. Mm. Jadi tetep supaya melek, kula melek ben ora enak. Bocae ora. Akhire ya, ya lelek anu to. Ya melek. Lelek. Plunco saking kedung waloh. Bade tanglet bahasa salam. Benjing nomere metune pinter. Ojo eta nomor Mas. Wong kudu kubya kaya arang iso medhek lho kok nomor sing arah-karohan parane kok ambuloni. Kabeh. Aku entuk pengalaman. Kubya kaya rombong 6 nomor to Mas, kowe arang iso medhek. Wong kok lek muter yo nomor lek muter serbuk po ning kok ambuloni. Iya. Ampek. Nyalir tembok e yo aku lho. Yo. Eh yo iki yo. Yo apa Upamane are main eh yong, kalah piye. Heeh. Uh. motor banter eh yo nek berani ngebos piye. Uh. Arek di menali eh, yo nek butuh piye. Tuwek ora duwa. Ya Mbah. Mula wetu tembung eh Jopo sing paling mandi kuwi. E oh ye. <laughs> uh. Ono oh, uyah oh, perang-perang juta. <laughs> Nekene nah. eh yo perang-perang taun nah, ora <laughs> Amulokan darana nomere sing metu kuwi nek Rp5 juta nek ra malah <tuh> dadi kere. Derel sugeng dalu, Mbah mantap. Derek mi terang kepraan sisiran kalian dugangan. Nyuhun keterangan, duhun. Nggih. Sisiran nggih natai Rama. Tok tok, nang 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 cang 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 cang. Ha niku ngoten niku. ya keseh sisirannya kudu, nopo ni ku nungkai kar hiro mo nong, nong neng ceng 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 haro, maka maka sisir barang hiro mo didok didok, nong, nong. Neng, ceng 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 ceng, ceng. maka <laughs> nang rujuk malah, mewa lambo tenape la dugangan niku, mejengi wayangan teman utawa kan wayang tas-tasan cek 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 cek, cek niku wayang wayang tenge nungka bes, niku Mong karek panjenengan kulino napa mboten nganggo nungka. Nggih. Biasa kira tiru-tiru to, Kang. Nggih. Pok mantep keprak e kok iso apik terus kaya Pak Mantep. Wo weh tunggale ngono kuwi. Ha, eh, keprak kok. <laughs> <laughs> Keprake <ini> sikile leleh. Jare? <coughs> yeah, nah? iya. Sing apik ki jane kan ya kudu latihan sikile. Betul. Keprak opo nek jejake ana tatanane, ana Pisana nak je ngepra, ini ku sampai bisa silau tumpang, buten. Api ini sila silau tumpang, eh silau tumpang, ngerti ini, ye. — Bisa pula silau tumpang? — Bisa tambah, oke. — Aku ingerti ini. Aku ingerti tumpang, sikir ini kubah. Kulau ini ku luka ngerti mawan, sikir ini kubah terus. Mereka ketentang terus. — Berarti? — Berarti, ini mungkin bisa, napa ge? Bisa noto iro mo. Nak tanya iro karo poka, karo, karo ambak ane ceng cang jek teng jek teng cang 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 cita ceng cang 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 apa menuh nek tetene no ya dalang anger sila ra suwi dingene sikile mesti iki iki diri kaseng dalang kuwi nek dalang iya nek aku aku mau ngene cok elek iki aku su dalang ho anu kok jajal iso sila tumpang ora ya aku su iso tak jajal tak enten ngeprak mboten tak turungane suku soal e sikluk digedhi pupune sik su, si, sulo si silo tumpang ora nge iso ngerogoh metu ning isor ngeten iki ha nah, oh. nah, boten ngaten metu ngarep ha nah, mulo ciri kasebian terus niku nek mayang mtedi mojak ngeten iki mergo boten kepas kali kelir apa nek kelir mtedi keprake ora muni teganggu

Waya apa yang mempunyai sifat pekerja keras tidak mudah menyerah. Percaya diri, sabar, tangguh. Bratasena, oh. Werkudara. Pun, cepet toh? Cepet. Heeh. Pun manteru Bratasena Werkudara. Berarti tokoh kuwi ya ana Sri raya yukulot danang hmm. badhe oh. tanglet. Oh. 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 Bapaknya Bolo Dewa, kalau ibunya Bolo Dewa ini kusintan Yogi Bagong. <laughs> Kuy anake Yogi Bagong, di dalang wicok juara nasional. Orang <laughs> ngerti paknya Bolo Dewa, karumbo. Basu Bolo... Dewa, Dewi Bodros ini. Yes, Loh. jadi Basu Dewa, Yoi Terus anak-anak kokoro sana. Nah. Eh, Dewi Mahiro, Dewi Mahira, kuwi anak-anak kok kerosono. No. Dewi Bodrosini, anak-anak dampit, Narayana -no, lara ireng. Dewi Maerah dicolong karo bapake kongso ya metu dapure kongso kae. Kae. Oh, kongsone kae. Eh? Sing nyolong iki. <coughs> kuwi anake Dewi Paerah. <laughs> Budhe <laughs> karo <gapo>, mostek kok pake <guna> ngono lho. Lho, kok. Pae sapa? Kyogi. <gupi>. Apa mudeng, pae? <laughs> <gupi> bayar saking Gatul dong Waloh. Bathi tanglet ten mbah salam. lakon Patih Birun niku pripun? Ki Gatul Dung Waloh. Patih Birun ki kajake. Nek pengen lakon Patih Birun nggapak aku. Ndadalah. Mbah tak lakone prakon Patih Birun. Nggih, yeah, pepas Pas. Pas, yeah. pas, pas. Mm -hmm. Salah ditambahi. Sí Lakon Narakamuna, no, nikien lantasi, dejer ratung tetasi. Prabu noro Basuki. terus nganggo juru tuwek adine are ature jenenge Kok enek kargo bareng karo. Hah? Karko. Karko. Karko ku. ku yo. Ku yo karo ku nonton percaya ra yo peneng. Singe ma sing dikoma. ndeleng nggon nungguh pas iki. kasebuan kono kekanak-kanakan. Uca kok angle ram tuturane. Sing salah ki iki lho, wis dibenerke -di ning emoh. Lha daerah salah kok mau bener ke? Iya. Salah, haryo kargungi mau deh, tak kok ke mas mantap. Mas mantep haryo kargungi ngerti ku lakon kan lantasi yuk, nanti haryo kargungi. Nara no, kamu no, no, lantasi, Aa, no, uh, ratu, ne, ratu, ne, ratu, ngetas, ini nara basuki. Ratunya ratung getas, prapu nara basuki. Aku yuk dilakon ketuprak ke, yuk saung nasa. Ketuprak ke yuk iso, diwayang kulit ke yuk iso. lakon Bandung, lakon Bandung. di wayangke di wayangke hmm. Lampung Agus kentus hmm. oh Lampung Arti kok nuun sewu nderek tanglet pripun sejarahyanoman niku awit jaman ramayana kok ngantos jaman mahabharata iki berarti petruk <laughs> melok terus melok ya. terus iki berarti petruk <laughs> berarti iya teko ae apik luh Ape panjan, ini ku janik, ngaten. Nek di pikir, wah anuman umur pi rangai, mukaun, ngaten. Nge. Dati aja ngakakas umur. Saan ini si di petek, napa ane? Dharma, ane. Ye. Si di kocok berenggolo, si yang di ilo. Nah, ini ku ketek. gede labuh-labete. Gelam ngerti marang bener ban tugar sing Nanti sang nganti darmane nganti tekan mahabharata sing didelok labuh labete aja labu, umure dadi nek wayang ki tuntunan tontonan tatanan anumane kethek kethek wis sos diatur Jadi nek menungsa ana diatur nak ngungkuli kethek malah Mal ape kethe ah, ah nah, ape kethek nak kuwi tuntunane kethek kuwi sing dipangan paling wowohan Uh -uh. Ora mangan dana bansos. No. Uh -uh. Berarti sing wong mangan dana bansos sih, luweh luhur keteke. Lho, no. kowe ngejak rono lho. Kowe lho ya sing ngejak. <tuk> sing mujuki kowe lho ya. Kok sing kok sing mujuki aku. Lah aku ora mau masala Aku ora masalah. Ora isa kowe tekan bansos apa ana wayang numpak bansos ngono <tuk> ya. Ora ana kowe aja gawe-gawe. Aja dumeh <tale> énak, aku mbak geret-geret ngono. Oh, wangkwe harta ibu. Api marahi manceng pokoro ketekan wangkwe mau? Orang oh, manceng, wangkwe sensi. Sa... Sensi? Sensi ngopo? Sensi ini dua Tensi? Sensitif. Sensi ini ngongisi pol penek, bien? Aduh, mentoh aku ini. Aduh, ben. Aku namaku orang kompak. Aduh, ya, ngebet. Ah, ngono. Dinteni ku ini, ya. <tale> langsungne si... ya ben niku mandeg ha alon-alon dadi upamane ora sah diupamane nggo ndak tidro ya upama kamu sekar ning gak entene tidro ya, lu, Neng, kan, ten <laughs> ya. Yeah. Daku, nek nderek mas mantep yeah. hey, ya ming ngono kuwi tegese kok cogok milung kuwi melu ning kan sing didupuk opo kuwi piwulange cogok milung si milung ka lelaranen Ning tetep deke berusah ngelengke ratu sabrang men ojo minda Allah. Kesetiane abdi itu ratu iki lara menyang. Aku kok kene nah. <tuh> <Ayuh. tuh> <tuh> <tuh> wis ngono separo kok age masuk angin ora menyang. Kuwi. Cekon pakane mbok dia. Ayo. Piwulange wayang iki. aguh ya netepi dharma, ha kuwi ora sah Ya yen ngaro minak jinggo iki arek rembug wayang apa minak jinggo ya, menyebar di, di rampung kesek ngene rampung kuwe njeng rembug agi minak jinggo nah, di rampung sesuk ora iso ora iso sesuk pindah oh yo nek entuk izin mau piwulange ngono iki dalang sepuru ngrungokne awake iki <laughs> Nah, Mas mantep isa ora bingung. Mas mantep isa ora bingung sing plungaplunga <tuk> ae. Iki jane cangkem apa? Nah, nah. <tuk> nah, Arek hmm. iki neng panggung wayang ngono, kuwe meneng apa tak kepruk cangkem kala cangkemmu mesti wis ngono kuwe. Menengo ya marang iki wis mulai mlebu neng masalah pitutur-pitutur waya pitutur. sing cah nom-nom wis nom mulai takon niki gaseng nah, nah. penyanyi nom. Penyanyi okay. saiki iki gaseng wae iki. Piye? Iki sing nakoke perkara oh, penyanyicne. No. Heeh, oh, oh, ra kabeh acarane Mas Mantep ya dipantau acarane Ngoki. Akek Ngoki ta. Ya dipantem njur no perhatian. Berhatian. Iki nek diinsentifnya dawuh so, intensif koyo ngene terus cah so, pinter, melek. Lah kudu kok karo Karang Pandan. Karo Mas Mantep. Live ki awet jam 09.00 sampe jam 07.30. karena orang tanya perkara wayangi terus akhirnya Mas manteap mudardar piulang ilmu Mas mantap mudardar piuang ilmu dengan live streaming ditonton wong ake tanya jawab soal wayang jawab dan artinya memberi pembelajaran ilmu bodoh kalau kan salam ka awakmu kaduan Tidak ada orang-orang yang pandai, saya tidak mengerti. Ini memang sulit sekali, karena ini orang-orang tetangga, paling tidak ada orang-orang Mbah? Anda tidak tahu orang-orang ini berada di mana. Apa yang Anda rasakan? Saya tidak cukup. Ya, syukur, syukur. Saya cukup eh Kuen denangune niki basa lamu <tun> mes malah sing ummet kowe ra. Ye. Adik iki. Mbak mantep Firgo Arjanto. Badhe nyuwun pirsa. Ten wae yang menika enten pinten perang ageng nggih? Kalebet lampahan Gojali Suta, Brubuh Nalengka, Brata Yuta, napa wonten perang ageng malih? Nggih, niku se si dhewe perang gun apa uh, perang pamukso se si. nggih perang gedhe ng e, niku wonten papat mula perang donya sing gedhe ning papat pamukso patine tembuku are pandu guntarayana lakon napa si janaka tapa ciptoning karo mungsuh e, prabuni potakawaca ping telune lakon gojalisuta ping pate bratayudha jaya binangun nek Jadinya, berubah ngalangkoh, ini ku membuatkan melu kali perang gede niku ini ku jadinya perang gede ini. Jadinya, palwogo kolo, ini ku perang gede ramayana. Palwogo Kang? Palwogo ini kete, kolo ini ku buto, Raka Tentang Karpenu. Perangnya kete, karo buto, Raka Raka Marwoto, Kang. Enten uh, Meles yang mesta ini, perang Bronto-Yudho. Nah, Bronto-Yudho apa Bronto-Yudho? Ini buatan bronto Bronto-Yudho. Bronto, but, bronto itu bronto bronto gandrong perang. perange wong orang gandrong, itu orang Romo, orang Wah! Neku nate, Bronto-Yudho ini orang Ya. Yeah. Berarti Suminake yang Bronto-Yudho. <laughs> <laughs> Neku ngeten, mba. Hmm. Enten deso sing lucu. Hmm. desa ber berbening. Nek dirawayang-wayang perang kalau buatan di Orang-orang oh, rukun itu tidak. Nanti cerita api-api, kurang kelihatan oh, berbening itu. Eh. Sumber, sumber bening blok Oh, iya, iya, iya. Nanti! Sumber bening. <laughs> Bagaimana? Eh? Maunya di sana blok-blok. sumber bening. Ini <laughs> apa yang ditilas kamu blok-blok ini? Ini? <laughs> yang ditilas kamu? Orang. Orang. Eh! Bisa kamu ditilas kamu. Mereka itu hanya di sana Terus di sini, di Mm -hmm. di sokopok sarehne kuwi jorok terus di anu ganti ganti terus kono nganjuk kali cewok, bilih kali reja iki mau disobok blobok dilih super bening kediri ana lo jembut diganti <laughs> dikadi semampir wis tenan iki desa loh. iya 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 ora sanggotot. Boleh-boleh. Boleh guys. Diganti so. Kediri apa jenenge? <laughs> Kok ora diganti Semrawut. <laughs> Kuwi diganti. Wis yo desa jenenge Desa Matamu. Wah, hmm. Dile. Ha, nah, Dile Sarirejo. Sarirejo. biyen Desa Matamu. Matamu. Kuwi nek nek wong teko, anu tusun matamu ni, matamu dhewe dadi padu ya tenan kuwi nggih terus dadi sarirjo wong jene wong biyen iki kira-kira nek gawe desa ki jenenge ki sukawiyono biyen desa mbawuk mbawuk desa mbawuk tukuan mbawuk diganti kok ora apa-apa ya tetep suka mbawuk ora nek bawuk iki ora rusuh, Ayah. ora rusuh Ayah. ngarepe B, Bravo. Ayah. Ora apa-apa, nggon kuncung bawuk. Ning ade diganti nganggo G. Heeh. Ku ora kena mergo engko nek di GG iki kan ga... kuwi mau. Enek sing teko apik iki wingi. Oh ngalih. Ora iki ana Apikku ngalih di GG DG Channel. Aku rakomen komen perkara anu aku rakomen lagi lah para her-her tok ora nutut. Uh, DG kok arep iki le. Pedot. <tut> DG gak mungkin wani komen pedot. Mesti pedot. Putut-putut, huh? <tut> putus putut rake. Hmm. Ngerti aku Ayu, DG mesti pedot. Ari. Jadi ngopo wae lupa. Killer. Jack Wardoyo ngomeni. Pak Deke gak ikut ke Madiun, genah melu sing cair to. Iki utungane iki dhuwit to. Mm. Kon ngene-ngene iki butuh. Oh, Ora butuh cair. Ora mampu kabeh kok. iya, iki malah wis banjir-banjir. Oh, iki wis cukup. Menderita. Ayu, nah. <laughs> <laughs> Bahasa lawane komentar kok mengkono e. Eh. <laughs> Joko Susilo Sugendalu seke mawon Wisanggeni racut. Niku matine Wisanggeni napa wonten sesampetan kalian dosa Wisanggeni terhadap turno, seko Mas Joko Susilo. Ah. niku mboten perkara dosa kali mboten dosa Wisanggeni racut wis entek lelakone. Wisanggeni ki diracut bareng karo Antasena ngentekke Kurawa Radhiya Broto Yudha. Bon. Oh. oh. Okay. Sopo eh. sing arep karo Wisanggeni karo Antasena? Sopo sing arep menang Mula lakon Kresna Guka Antarja diracut. Kuwi dak entakee wong, matise. Kudu sik. Merga Brata Yudha kudu dumati. Yudha kudu dadi, terus nang mung suwe dewe, dewe, dewe. ngene lho. Oh. Nah. Iki cah nom, nom takon ngene, Mas. Apik seneng. Iya, aku. aku seneng aku Johan. Zakaria Ira Wadi. Uh. Bade tanglet. Atikan prolok wonten pagelaran ringgit purwa menika engkang miwiti sinten nggih? Kula. Ah, aku nyekeni. Aku nyekeni. Prolok iki Pak Mantep sing disiki, prolok okay. flashback nggih. Yeah. Derek tanglet Pak Mantep udawa menika napa leres sedereke Baladewa? Leres. Oh. Niku wis kakake Baladewa. Tunggah Pak siji mbok. Nggih. Yeah. Derek. Nek, anu... Ah uh, napa nek eh uh, Kalih Bono Diwon niku nek mboke mboke Bono Dewi Mahira waune mboke ha uh, Udawa niku ledek. Heeh <laughs> oh. <laughs> sak <Sakopi. laughs> Berarti dulur. Tunggal, tunggal bapak. bapak. Nah, tunggal bapak siji mbok. Ngono nek wong kuna ngarani dulur rasu to Kang. He? Eh? lho. Nek tunggal bapak e jire dulur rasu ngono kuwi enek biyen. Malah nek nek tunggal apa ora dulur asu, iki tunggalan. Tunggalan, tunggalan, tunggalan dulur asu, Dulu, uh. tunggal, hmm. tunggal nusu, karepe ngono. Tunggal. harus derek nunggil mergi iki. Karean tunggal suson ya bener male. Kristen Putra mantep. Oh, lah ngalih neh ki lu ngalih ning ndi? Ngono. HP otomatis wae ngertok podo kok ngalih sok podo ngalih anyar kuwi modele anyar anyar malalawan nek ra anu ya tak li dhewe napa wayang kulit niku mboten en, riyen enten wayang sing lakon bayang sing perang mboten enten sing perang namung crita tok Jadi karepe pijet. Karepe kaya wayangan kaya apa, semengi kira enek sing perangan mung cerita tak, ngu. sing tanpo nganggu perang. Nek, napa naku uh, wayang-wayang cerita, cerita wayang kaya bocen nganggu perang? Neng merang kaya pripun. Lo tau nga jane cerita enten RRI, nyeritake perkara wayang? Gak perangan. Oh, bocen perang. perang. Kue malah andaluk sing perang itu tadi? <coughs> Ikin urate kon bien kaya apa, wayangnya mesti nganggu perang. Ngu. apa mung crita thok. Nek biyen niku nek sadurunge dadi napa dadi tontonan nggih. Nggih sing dijajaran <tuh> perang boten pirwa. Sing diakehi bab perkara cerita utawa tuntunane piwulange. Lah, tutur. Gadeng nopon niku suwe ning suwe nggih niku jaman kelakone wayang ki nganggo padu diperangke disolahke enten wayang perang. Oh, merko aku jek nyekseni Mbah Bincok biyen. ku nak mayang sok-sok ya -sok ranggu perang. Cerito es wengi. We, Cerito babagan tandur ki apik wulan sakmene anu ngono Mbah Pencok malah laris jaman semana. Nggih. Roro Krishna. Napa wonten lakon Werkudara gugur Mbah Mantep. Saka, saking Trenggalek. Nggih, enten Pandhawa Muksa. Patine pun ta Patine Janaka kembar, Kunti. Perkudara, lakon pendawa moksa, pun. Bon. Ini pengertas, kalau ditangkap, burun. Ah, eh. bener, toh. Nel, kuy. Nel. Gelam, toh. Gelam, toh. Gelam. Oh, bintang tamu, soalnya. Eh, iya, iya. Iya, makanya, buatnya bisa bintang tamu, makanya bintang tamu ini gawane, orang asal ngambil duit, pun. Bon. Buatnya bisa dibayar. Udah, nih. Udah, nih. Udah, nih. Ini <laughs> rail ndaru. Derek Mitra sang bendha garwane Sengkuni niku sinten? Kaliyan semar Semargreng Petruk Bagong niku pundi? <tuh> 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 Derek digeken. Bojone Sengkuni Ndang Sekati. Oh. Benar, Kang. Nggih, bojone Sengkuni Ndang Sekati. Niku tukang pijet. Bojone Beset Pandu. Pandu karo karo, karo, karo sapa karo Kunti. Ning rupane Sekati rupane kaya Kunti. Mula bareng dadi bojone Sengkuni wanci tengah napa Tengah si sum, Suman sengkune niku narekake bagus sak klirik-klirik karo Dewi Kunthi bojone Pandhu. Hmm. Pandhu ya ora bodho. Wah, Suman iki bebayan iki. Aduh. Mula bareng tengah wengi kae ceruk nap dimukahe Ndang Sekati. Wae ana sandhangmu. Engko bengi leledang neng taman. Ha tenan nganggo sandhangane sapa kuwi? Ha eh, kae sandhangane Kunthi leledang taman saut harya Suman koyo nyemplosane jenar. Neng Plos Dacana tuh, hohoh yee. Yeah. Kadung disenengi, nah, main leh Bareng kundi. disenengi, weh, meteng. Ake ngerti. Jan-janeng weh ke Sopo. Plonin nang sekati, loh. Weh duduk kunti toh sana. Sekolah juru pijet. Juru pijet Dewi Kunti kali Prabu Pandu. Wah, muntap. Mulau, sengkuni kele ngigit-igit karo tedak turunnya Pandu. Rakan-rakan. Berting mergau kapusan. Kapusan iyo. Iyo. mati rosoh beratus mani. Isi ono lah tukang pijet Sengayung, isi ake, ono lah. Mbak. Ake! ake. Pake ngon kubu. kuwi si yang datu Koordinator. Ku rakwi kang. Lakon kaya ngono api ora tau enek wong lakok ni, lo ngubun atu. Gak wong lakon, opo kuwi ee, gajomono luwong, gak wong ngoguwi. ndang sekati kuwi mau. Doa ala kura bakar ala, ntubi anak kartu i bintu. Ki, dalang-dalang noman-nomankan ake sing, melu jagongan. Iya. Yeah. Enek Yogi, enek Adit, anake Kang Sakri. Ana yeah. putra dinasti. <laughs> no, besok sing lengser palungguhan. Klentang. Iya. Yeah. Ne, ne, rene, rene, rene. Bubung ketemu sing sepuh-sepuh ki. -sepuh ne. Enek Mikpura, enek Mikpura. Agentenan. iki yes, kok ah, ngono kok dadi ngombe sik nganti koyo Mas Yogi, Adit Sisan, ora apa-apa cekak rapopo. Ora apa-apa, iki suasanane rileks mergo iki wis wis rong jam. Ewet <tuk> jam 8. Hah? Sak jam setengah wis e, meh rong jam. Ha, iki yo dalang Medyun. iki no. kowe Ora dhek rene, ngko nek nesu. Jak iki tresnane karo ko, ko pake Kok gak warpake gerah. <laughs> Padake nah, ketek. No, mergo kamerane kono. Mbas salam rajek rene. Di mengkene. Wis. No. Amit. Mikik Kang. Wis. Yes. Tak wehi kelonggaran mupung sarasean workshop seminar apa jenenge ngene iki. -nge? Kangkruan. nek lewat Zoom ini, ini namanya webinar. Webinar. Uh. Webinar mentular. <laughs> Apa? Saya rambutin ceritanya. Mbak <laughs> naik gawet pelesetan ini, saya so terdengar. -no. Atau juga nge-paste! <laughs> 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 Bersop itu kayaknya nggak ke seledri berang itu. Ya, gue mau naik ke bingung. Kalau tidak ada seledri, tidak ada yang bisa menjaga diri. Kalau tidak ada war slob, tidak ada yang mas Yogi, mas Adit. Ini adalah mas Kery. Ini adalah mas Kery yang mengajarkan Bapak ini. <laughs> Kata Sauri. Selamat pagi. Kami sudah berjumpa dengan Bapak. Kalau kamu ingin berjumpa dengan Bapak, kamu harus la nah, menika menawi kados dawuh panjenengan mau kok kados kirang jangkep menawi e, dawuh panjenengan mau sisiran terus gejoan adat luh pianipun penjeningan menawi dawuh sisiran iku nopo mawon nika lho sisiran iku maceme napa mawon nek dodokan iku napa mawon ha nika nyun prisa Lahu kulon bon matur, ya. Sisiran gunotai roma. Sisiran ni kun ternoluru. Sisiran bebek lanang opon jangkrik nyecek. Dek, wis kemu, soya meneh gue. Ngepis! Sisiran bebek lanang kaya sisiran kulon ni ko, dedok-dedok, deng-deng, kaya bebek, wek wek, wek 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 Nek jangkrik nyecek, kaya sisirannya pakde darman separki, dedok-dedok, nah-nah.

Kena ngopo toko, datang nga go dodok, ditakonya, kok dodok, dok, dok, nanti nga jalan. Korang nga go cek, cek, nanti orang gelam, sengendang. Sebabnya janjana ini ku sedaranya pakem ini yang tidak boleh ditawar-tawar, itu adalah gedok. Weh, saat no ini dalangnya semak panggung, nolam panik pun hanya mantuk, pak mantep suka ngasih, Ayo, orang tak gedok, orang menengah, orang menengah, eh. kese nater dalange po turu ya kae raku didegedok dok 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 gedok niku tegese kecek detak jantung dek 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 berarti hidup dalange ngejak urip ngejak urip sapa ya kabeh iki uripe apa tekeliran tuntunan ki lho supaya urip ha nah. dok dok te te ka nempun sing dijabot sik dhewe metu gunungan diarani di gunungan jane jenenge akayon Hmm. Wong ini orang awam mengarahkan ini ke gunungan, bentuknya kaya gunung. Ini jenisnya kayon. Kok kayon? Kayon kaya betul, kayon kaya karep. Kayon, kayon, kayon kaya karep. Gitu. Kok jauhnya karep sebabnya apa? Wurep. Ini jawaban kaya kandaki, wurep. Betul, saya mengunggah, jauh-jauh, yeah. wurep oh. itu oh. sekakona. Palingan <gadani> gusti. Kemudian pinter lu, ji, ro, lu, lahir, rabi, mati. Dusti kokke enten tengen mriki. metu parkan loro ban. mesti loro. Ndhonya isine mung loro, urip mati, bunga susah padang peteng. Lanang wedok Lanang kuwi. Dok, ana bantine parang. Niku, nah, nah. pun? Bon? Nggih. Yeah. Nggih, ngoten niku. Dodokan wau uh, <coughs> wonten dodokan menapa? Kagem suasana ngoten niko? Enten, enten. L ...dodokan, nggih nek dodok, do dok, do -do -kan do -dok. Nah, do -dok tau do dok, dok, niku jenenge dodokan banyu dok, dadi dok, dok, terdok-terdok, dok, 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 nenek menejil. Nenek menejil do dok, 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 kotak disambung dok, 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 sampah gelem dok, dok, Ayo, coba dok, cek dok, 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 Mesti sampah niku. Sampah. Lah iki nek ndodhok kotak januk srebek niku mlatok kerep. Hmm. Mlatok dedok, dedok, dok. Ta niku denden-denden mlatok. Mlatok, nggih, nggih. Ha, koyo manuk platok iki lho, tetok, tetok. Nek nyutuki kae lho. Tetok, tetok. Niku jenenge mlatok. Ngertos Pakde. Ngertos. Jenengan ngertos. Jenengan ngertos? Ngerti to. <coughs> Mano pelatok? Mano pelatok preso? Ngerti. Le, -le nyucu Ngerti. Pribun. Tuk tuk. Tuk tuk. Lo kok sayen jendengan kali pelatok e? Lalang aku. Hehehehe. <coughs> <coughs> tuk pilih ah. ah. lah dulu le. Melatok. Dedok, dedok. Ngapa? Nyinggit guneman. Koko Prabu Samira Harjo. Dedok, dedok. Uyoh nyanyi. Kati karah harja mta-mta yangpun kakak. Pisantak, dedok. Hanjirahin ingkang poswitorum. Mesti jalo patetan. Wih, dudukan mula baku. S nah, saat ini banyutu metes kerep. Dok, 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 dok. Gue ngekei suasana wayang nesu. Contohnya, bolo diwa jagat dua batu, duduk karpe, dewe menungus lagi. Dok, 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 dok. Nyanyi prapo, jom melu-melu. Pun bon, kakang, dewe sembah ke temandang. Dok, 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 dok. Ayo, jadi kei dok, dok, dok. Nggak sepi. Nah, ini ku nah, banyutu metes. Sak ngertos kulo. Menawi ngasih topeng jinengan, banyu tumetes kok Benten kali sana-sana menawi Menawingkan sampun-sampun upami dalang, pocapan, utawi, atau jauh penjaringan. wau nesu, dok, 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 ngeten, dok, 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 pun, nah dok, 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 dok,

Setiap daerah ini kuwenten ciri khas sendiri-sendiri tentang keperaan. Nusyaibuku oh, duduk ciri khas itu pakulinan, mas. Ini pakulinan. Pakulinan ini sejauh jajak ini, dirujuk di kape, yoi, nek, cak, nek, nek, cak, cak. Dari jempotok ya, nek, cak, cak, ya, nek. Aku, nek, nek, pokoknya, nek, wayang anteman, kalau mangsa ini, aku sekepera aku nyawuk. Jadi kepera aku mubu Nopo gantor ceku, ceku, no ceku, lepunya no jeruk kota kan di blodak. Berarti ini ku tatanan je, ini sing, nopo, jejakannya, pasti teng tatakan, nopo, teng Iya, jadi, gini, ini <coughs> Nek aku, supaya keperangan itu ramun cat mancit, keperangan yang terakhir, gue jejekan, kui, lepok, no, no, gun-gun ta, tali, si keperangan nomor telu, lepok, no, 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 Nah tadi, apa mau mubat mabit itu orang mubat mau nyadindi, ije tetep nengenggol nekolo. Udeng, sekarang. Oke, oke. Haa, itu. Eh, ya terus. Nga tos sing nopo jejani itu diuntir katanya kalau? Nih diuntir kena kurang duur. Oh, oke. He, nangis sosok kurang duur, cimbangan di datang ucuri diuntir. Haa, ngono diuntir, nah kurang duurnya diuntir mana. Oke, terus badi tanglet meleh. Oh, rapa apa? Nggak. anu menapa tentang brojo tentara raja musti ya sing maksude sing versi sing leres niku nek ringgite niku brojo tentara raja musti menika buto ngoten nika ya. menapa sale kula nates ngertos menika ringgite menika anu menapa niku nggih kados raja molo kados kaya raja molo wonten nika lho kuwi daerah yojan oh. ya darah yojan mesti ngono malah kaya kaya drajet kaya kongso. Praja tento, praja mesti. Nah. Nek cara cara pedalangan Solo utamane kaya aku ngono. aku mulo gawe buta tangan loro gelung. Icine gelung keling, tak nah, buta pringgondane. Cirikase tangane loro. Itu. Nek buta tetep iki Ke nyambung kepraan Kang. Ha. Nah. Zakaria Irwandi Derek mitrang, Pak mantep. Menawi keprakan gandul menika kados pundi? Lan menapa fungsi nipun? Keprakan gandul, <coughs> <Sampi, coughs> ah, nah, gandul niku kaya swarane pecut. Sampun ah padahal de pecut wonten Mboten bakamun i. Der kan mboten peti. Ter swarane peti Ter mboten koten. niku mbiyen keprakan gandul niku nalika kula derek Pak Narto Sabdo guru kula Semarang. Kula ngepraki pisanan Nah, keperaan kula carah dong pantingan, pas ngantem pas cek, ngantem, cek ngantem iku. Pak Narto nulih, Roto ngadul yuk mas, kula ngantem, cek, agen. Nah, ngono kuih. Nah, tekan sepriki, keperaan kula kita ngadul terus. Neng pancen mas, keperaan ngadul nuku kepenak. kudu kudusin ngendang apa <coughs> karo cak-caan di dalangi. <coughs> <coughs> Nero karo cak-caan di dalangi, drang, cek, mati ngono. <coughs>

Ku wis apa ya tinggu bayang lesu. Dok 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 apa ya Mas, aja bosen. aja bosen perkara wayang sing lesu kuwi mau ben Itu. Itu maksud saya. Lah menawi anu dodokan sing kados dodokan tunggal wonten ing kados cerita Terus jagongan ngantar niko. Biasanya ini kan gih perbedaannya antara e, dodokan itu sama yang akan menuju ke jan, anu patetan. patetan. Okay. Ini gue loh, niko. Oh beda mas, nggak beda nih. Nek dok sengar patetan, U, doknya marah, malah dok seru. Dok hancerah ingkang puspi torum. Nih neng bayang opo e, gue nyengat wayang ngomong. Dok iki mungkin ini jadi. Ayo, beberengan karo pun kakang, yagi, dok iji, koko, kok, prabu, ora ora, drop, dok sebabnya wayang ki, kuno mana, bes, bes, kuno mana, konya, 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 ngertos konya, sesepuh dalang niku sami Dodokane, uh, keras. Lirin ku, sami. konya, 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 piye, Nopo jagungan, nopo ceritoni, buten ngage singgetan, ning dodok-dok, waten, waten mawon, buten nopo nge -nge nge -nge. singgetan, ngomongin dodok-dok. Iya, mm. nah. iya, iya, iya. Ya, biasanya dodok-dok, kan, ngagre. -dok -dok si ceritok bancer, dok, namun diharap. Lari sarpa, deng suluk. Iya. Tinggu tengoro, tinggu atar-atar, ben opo kwi, segedar ben siap-siap. Iya, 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 Dalange Karangjati ke. Oco tulanan ape go cili. Dari kon ngontrol sing WM lak Pak weh dadi son system mau piye dadi ngontrol. Kok hmm. oh, son kontrol yes, Nek isih ceritane ora apa-apa. <laughs> ayo, ayo, ayo. Orang, aku ora <laughs> ki gendeng dalange Karangjati ke ben Pemirsa, ngono lho. Yo. Takono. Eh, takon ora. Koe iki, koe cara dodhok kan singgetan iki. Nah. Ah, kuwi ki platuk. Bedhe. Rasa nesu, rasa nesu. Nggih. Iku jenengan. Kok isa. Kula niku badhe tangket pun duwangu, Pakdhe. Ngeten. Napa pareng dalang-dalang? Oh, pareng, pareng. Koe iki apa Pakde nek nah aku kae. Lah kowe iki adine Salam lho. Kang Salam Pituso. Nek gunung aku ora tau lek Pakde kok ngene ah. Pakde <coughs> <Salahi>, rambutmu putih. Wong <coughs> pinter. Napa nek pinter iki mesti putih? Ora mesti sambar mbledhek yo sapa. Pinter gak <coughs> ini beda kelairane. apa? Neconmu. Aja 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 omong wis cukup burung. West. cukup menderita. Ya ngono. Napa dipun keparengaken dalang-dalang sak niki upami sampun wonten bukunipun tuladane pun, pun Mahkutorama. Terus wonten buku-buku sanes ning kirang jumbuh kalian e, fakta yang ada. Lha dadi pun ngaten. Kaya maka buku sing yang menjengkelkan kata-kata tersebut adalah kata-kata tersebut. Maka, jangan lupa. Jika Anda tidak mengerti, kata Nah, ini adalah video yang paling tidak ada di kata-kata tersebut. Misalnya, sebelumnya, Tuhladani sing boyong batari sri mulih teng Marta, niku Prabu Kusuma. Mongko Prabu Kusuma niku anak Janaka kalih <tutuk> Supraba. Mongko rabine Janaka kali Supraba niku lakon ciptane Janaka pun teng tengah alas bar Pandhawa dadu. Mongko nek bar Pandhawa dadu niku terus Kresna gukah Bratayuda. Lah kok Pake rabe untuk suprabo Anak-anak praboku semua nah, Terus gulai lah ya batari sini, gomulihnya ngamarto Ini kira balik Ini seng ajeng gulau tanggeliku, pamin ini Eh, diwawahi ngotan kenten-kenten dos bundi Saya ini seng makutaromo sik mau ya Ghe, makutaromo Kalingan ora, senggitku seng mejangas toh Brotokku yubisono Ghe, emot, neng geneng nah, Enten geneng ghe Senggak janggak janggak berotak wih, uh, wih bisono. Biasanya kita kena alesannya nopo, kudungan nopo, ngoyara. Alesannya nopo? Nah, nggak kompak. Alesannya. <laughs> <laughs> Senggak janggak janggak berotak wih, si ji berotak. Berotak ii? Adeneromo. Adeneromo, ii. Peng pindu. Uh, si gunawan wih bisono. Entu e kapan? lan to e eh, nalika eh, romoke uncat saka ayodhya kok dadi ratu mah diwakilke karo si barata diwenehi trumpah karo romoh nyok dadi ratu diwejang astabrata iki kuwi yeah. ping pindho nalika patine dasamuka dasamuka wis mati gunawan kon dadi ratu enek ngalengka terus diwejang astabrata nganggo paugeran 8 perkara kuwi yeah. ety ora tu ening alengkoning negaramu lien negara singgelapura. Ah. Terus, nah, terus lakon uh, apa kuwi? E, kemau Makutoro. Um, nah, aku ya nganggo sanggit sapa so, kuwi sing ngekeki Asura Brataya Gunawan Bibisana. Sebab Gunawan Bibisana keputangan budi karo Janaka. Sebabe apa? Buta napsune si Gunawan kuwi sing nyampurnake janoko. Oke, oke, oke. Ini nyampu nak ke janoko. Terus, ini sengakeh-hakeh bareng napsu ini hilang, ini Wibisono tersilang. Oke. aku ora bareng napsu ini hilang, rak keketekan ini tidak ijek. Nah, ini gunawan bingung, ini napsu ini hilang. Kok rumah saku, aku kok isih manggung-manggung ini, apa sebabnya, ya? Ini hilang, sih, Wibisono Lah, bareng buta papat, mawe, jepateni, karo. Atau gunawan ketemu ke Arojano ko. Ya, kalau ngatur rakan, eh, Pan Ubon Raden benar-benar sakit. Ini menikah eh, ngeruat napsu uloh. Nopo benar-benar kersok uloh caosih tondo nami, ini menikah asrobroto. Ini nanggih lakui. Barang ujung ulang asrobroto, jika iso mokso kaya. Barangkali anu mantek ko, monggo, Raden padhereke sawan begawan ke ketemu ke Sowa Sidi, Iki wujute apa iki dene mekutha ning cilik, sumorot. Iki iki wahyune ratu. Kisawa kisawa Raden, ratu Terus dikaei Janaka. Wis bar nyemplung ngono diwereng karo Sowa Raden njaluk kowe entuk wahyune ratu, ojo ngarep-arep dadi ratu lho. Sebabipun menapa? Sebabe kamulyan kamukten iku aja bonggo dhewe. sak bisa-bisa lunturna marang anak putu. Dadi paribacane kowe mangan wareke nek iso aja ware kawakmu dhewe, warekno anak putumu bisa. Kamulyan aja mung go dhewe. Kamulyan nggon ratakno karo anak putumu. Mboh anakmu mboh putumu sing bakal dadi ratu. Hmm nggih. Oh, nggih. Nggih, jane ngendika ngoten pas niki wau jane. <laughs> oh, Kamulyan aja no dhinggu dhewe jane pas enten

lakon lakon ora klebu pakem. Oh. Aja bung kanceng, aja bung urut, cemburut, cemburut ae angel. Ha. Hmm. Piye dadi? Wani sapa to, Rasa-rasa. Tak bathuh to. Ana lakon tambahanno le. Lakon rabene Permadi. Nggih, Pak Lakon rabene Permadi. Anoman pun sae kalih tiyang Pandhawa, sebab napa nek Rama nitis, kemalah kok Anoman badhere kena kalih Pandhawa. Nah, ngoten to. Nah. Oh, jumbuh gandhengne lakon probok semua kuwi, kuwi lakon carangan ah, yeah. Nah. Lakon carangan ki, ana sing carang di Napur, ana sing carangan blejet. Ui lakon, naca lakon gawe, ini kan karo lakon bingi gitu, lakon gede. Dikatuk-gatuk ke ini ya? Dikatuk kaya bedah nyodipati, aku ragawe. Nah, bedah nyodipati ini, soko di, anu, n eh, bareng pun to diwawesi karo, karo cim-cim kain, negorongin jorok plastok, nah terus iki cim dandun jorok minggat. Nah. Kaya enak men, nampo negorong, kaya gelundung. Aku lalilo aku. Werap patangono ditantang kae. Ayo ketokno jiwa ksatrianmu. Sebab apa? Kuwi gong sunukan kuwi enak. Mawantu witane kita, kita. kinu piteng, risang, gondo wastrat mojo, nguni sabedahe, jadi punggo. Wosamu oh, yen anungkul. Oh, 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 oh. Lakarya sastrane eneng. Kronestri wis Lah iya, tunggal kuwi. Ketoke. Yo mung sing nanggap kuwi urung enek. Tanpa picek taane. Ukur. Diageblantik. Ngono. Aku kuwi iki jenenge jarang dinapur. Nggih. Dene ra nggon-ngon bukune ra ra enek kuwi. Nggih. Nek dienengke sing ngene iki sapa ya dalange dhewe. Apa Tadi pakem maku toromo diwan, pakem kumangku negaraan. Iya, ini senggak Pak Beng Tarno. Ngono lho? Nah, itu ditulis karo, opo witarik, mangku negaraan, ap di dalem, dikaitok, mangku Pakem, maku toromo, mangku negaraan. Nah, kura itu diberikan ke Denny. Iya, toh. Lho, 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 lho. Upame-upame senggoten kelebet. Mik, mik, mik. Wih, ini raomong joconya kelemet, kok. Senggoten kelebet enten pakem. niku upami upami kaya, diowai ngoten rake Saget-saget mawon to Sopo jeng anu jeng ngarang Hah ngoten lo tatos Upame pun Sri Boyong Ki ben jumbo Kale Kale nek ngamarto isik Sing Boyong ora kudu praboku sumo Ora kudu Nah ngoten lo Sing ilik ke Omong awa e samplu e gini Ya pun ngaten Ora We mawai keba waktu omong kui Samen ngelingin dikong unu Jani caheki Nek kulo kale niki Sae to kula Pak Si. Jenengan dereng pirsa Mbah kula. Mbahmu sik endi? Wo, Simbah Mbah kula niku bandane pangan pitung turunan boten telas, Mbah marijan Inggih. Lah ente. turunan ping 8. Jane aretak entai, monggo. Ning wong kono mau ngelok neng ngene terus kok aku ora digatut-gatutke kana. Bobo raso. Nggih. Ijong wis tegese dong. Bon-bon dadas. Somben somben so terus sing sok kapan iki? Nah, <laughs> aku ora <laughs> ngerti. Nek sing boyong Sri Mulih niku gambarane kaya sedono ngoten ra iki saged. Ya, ya ora nah, nah. <laughs> <laughs> popo. <laughs> <coughs> ya, yeah, matur nuwun. Iki nek sing jaluk tulung ya, Mas. Iki tak anggap wigati juga iki iis Februari, Febria. yang mantep menawi kersa paring nami anak kula nami wayang untuk anak perempuan. Ha iki iki tegese dijaluk pangestune kanggo tetenger nek wedok iki ya gegulange ati. Oh sampuk. Iki soko Mbais. Panamik. Mang mang keneng nek putri maringi nami Retno Anggraini. Anggraini niku sinten? Prabu Pakunadi. Setya bektine karo wong lanang pari basane ngantek ngethokke Ora-ora gapan iki. Ni entai. Lha masa ngentai to. Deware pusul wae. Nyatane karo ya mah. Digodha karo Jatmika mah. Senengane karo aku. Gini Mbak, sinten Mbak Iis menika saking yang Mantep menabi sarcuing pan galih panjenengan ponamine putranipun bon putri Retno Anggraini Retno Anggraini mesti Te ora Retno Anggraini ngerti kwe. ora tegese kowe kon kuwi lho kowe iki cedakmu no. kuwi wong pakar kuwi no. aku nek entuk ora omong-omong apa-apa <laughs> <laughs> apa Mbak apa, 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 ngerti ora tegese Retno Anggraini iki ora no, padha aku ya ngerti <laughs> <laughs> ngak ngak tanganmu ki wuh dilit ngono <laughs> ben <laughs> wes nika niku no sing penting saleh Kenapa? mugi-mugi jaya panggung janggung janggung pun mbahis menikah, sakit sekalian namirat no anggra ini menikah, amin. Ini yang tersebut anak. Orang baron, orang baron ya, kaya. Ibu, kau ingat-ingat apa? Kau baron, Pak D. Eh? Anak ini lalang. Anak ini kemudian lalang jenisnya Tuhan.

<laughs> bener. Ah wis <laughs> bener kuwi, bener. <laughs> ya iya, wis bener ben. Aku lewa iso perkara jeneng Tuhan, perkara jeneng kentut tak direm masalahne. Lah dheke kuwi e, Salam niku apik lho, Bah. Salam? Sa sampun sa nguja ing kamurkaan. Lam, hey. lamun murka bilae Kang pinangi. Piye yeah. kuwi lho? Nggih lambun murko, murko bilai Kang Pinangi. Dalam sing artekne kowe. Eh uh -huh. nek mung ngowor-oworamu laos karo sreh. <laughs> eh ya karo suruh kuwi garwane emas Mantep sing ngendiko, "Mari bojoku. Saiki ana saksine, lho." apa? Sikil keju-keju kuwi, bojoku mari duaku iki dikirime <laughs> Budhe. Kono muni ha sing ngomong dhisike jangkem musik aku wis tetep ora percaya. Andi lan jenengan rawuh wae iki budhe. Golek pas sukses. Ha aku lagi percaya. Maune dheke sing wae resep aku ga ngomongi, aku gak percaya. Wis tak omongi iki seko budhe mantep. Omong tenan aku selawase wilip kon percaya Mbok. <eno>. Bener kowe. <Garuhi> Pak Mbok kuwi tekan mbahku ya ora tau percaya karo aku. Eh, Glu iki mau. Ha nek koyok klentheng karo Kang Mantep. Kuwi ya mergo cara fanatik e Mas Mantep. Selamamu kowe urip iki arte kok apa pak, Pakmu perkara wayang? Takon. Miki weh nang no kono. Ben ben. Ben. Bab wayang nggih. Nggih. kudu takon. Nggih. Ora ora

Pak Yuni tangguh Aku ingatkan. Sebelah ibu, ibu bangun. <laughs> sebelah ibu bangun, aku tidak mengerti. Tengok, kan? Nah, sebelah ibu lo... bangun. Bangun. Sebelah ibu bangun. Sebelah ibu bangun. Ini tengah-tengah gagalan. Hmm. Sebelah ibu bangunnya berbeda, Pak Di. Seolah itu. iki Ini. Itu itu. Ini itu salamku. Ini itu seolah gagal, Pak Di. Gagal dengan Mbak Maridyan. Si Mbak? Si Mbak. Dadi niku mboten kenek iki ki ngawi apa apa ngoten? Ora genah. ngawi bu mediuman mbuh beda Pak De. Piye? Sikro bola kang tum. Anikon bon wayang pamijen iki okay? kok karep pamene kaya boma, karep wayang keri aku gagalan. Piye to k? Aku suaraku seelek kok. Ora, kudu. Dalang lomba. Dalang iki swara eleke Hmm. Wah. warane pakmu ki biyen apik cenglek lakohane. Adae beda Pakdi. Dadi antuk kudu dilar ngasto tas. Enggak ada duit. Bapakne adae duit keleruh dhewe dek wingin napa panjer? Apa? selop Dadi Pak Panjer cer slop mrene iki. Lah Ngesek dana kenakalan ku dadi loro, loro cilek, loro cilek, loro cilek. Boten tan dio bala Pandhawa, kumulung mangsu ing satara koro ka Mbah, kengko surukati aku nek ngagokong iso aku nggemarai. Nek ngagokong. Sikro Kang Tumengal, perang Champo lir tatit ngurutke wi lecing goda kae wanggung manguncang niti benjang sang ati mijil oh, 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 oh. ngoten iku ki suluk gagrak ndi ngoten lho kula niku ngantos sakniki aku dhewe ya gumut gagrak ndi ya ora ngono jalae nyongo heeh oh tiru-tiru kula saiki ya Mbah Marjan neh bali rene nggih ya Mas sungkanno enak yo mas. Lah. Mendong sedo mata wang <laughs> <tawang tik> ojo teko ninggal janji, kebobak suku nyang tanggung ora marang sira. Jae wono payang panjang ragane ingsun. Yo <laughs> mas, yo mas. Ayo. Mas mantep Ora mergo Aduh, tak eleke tas wingi lho marai jane apik carrier. Oh. Wes. Oh. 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 <laughs> jenengan muga kering. keri ngomong. Oh. Lagi oh. sitem tak taku. Mau menoni nipis. Nggih. <laughs> <laughs> <tuk> <Yeah>. Jaduan neraka ya gablek nek ngene iki. Weh, duwe. Lho, ora iso rokok-rokok kono negara Ngamarta. Nggonamune negara Endiwi. <laughs> Pule bas. <laughs> iso trembini. Isa karepe ku nang orang ku trais sak parte karo iki yo. Nek ngomong celat. Ah terus kene. Nggih. Suluk kok yo Mas, iki takon apa? Mboten moco niki lho. Niki enter sesaen iki, Ba. pripun tiga acara rutinan ngerti saya mbah ron jan gayang rutin mbah bendalu ngerti niki. niki bendalu ngerti niki bendalu pripun ape kuy nah. aku setuju tak ngalih sih gue sing rutin malam seloso legen neng dalemi mas mantep karang pandan nanti menyempatkan hadir tetap ono. Rebu Paingir ene. Berarti rong dina. Lah ya Selasa iki Rebu Paing ngaku rong bengi. Sok oh. tau we, kepo. <laughs> <tut> Mbok koe natenku lali kok <tut> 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 panah, wis ngene iki. Takon apa ae wis. Nggih, kula sing penting dalang-dalang upami ngowahi sithik-sithik punthi lilani sing saking sing sepuh niku kula Marah tak jaluk kudu wani ngowahi. Aja mung kaya aku mung tirukahe, tiru, tiru Pakde mantep aku, tiru Pak Ana aku. Aja mung tiru-tiru. Lah ya kembangno. Sejauh mana otakmu tomu mikir wayang? Syarate apa syarate mas? Ya sanggite, sanggite. Juh, apa sanggite. Ora tegese dewe ya kena ning syarate. kudu apal lakon seat, lakonku ah. apal, lakon tak obai, tak gathuke karo apa tak ah. tambahi ta ta apa ya sing kira-kira mathuk, enak. Ora apa-apa, dikembangke jenenge. Hmm. Udawo solusine ngene kok. Dadi iki areng lakon iki Nah iso tegese ditakoke ditakoke niki kula wae ngeten pripun neng mas mantep neng aja neng niki mantep saiki mesti aku disik aku disik dadi nek wis ngono tegese atimu wis medang miring ora semangmu eh, wis Bapak, wis bapak iki Geh. Oh, Bapak, bapak bosok. Jadi. Sekarang Jadi, artimu saya mantap. Geh, geh, wis, geh. Aku, wis takon. Wesh, oh, no, palilah, mergok. Dalam, ya, perlu kreativitas, inovasi, sing ketemu ngagal Jadi. Mau ini contoh. kok kongso ki saelingku Joko wis mati kok ya anak lah ngoten nika badane ngono kuwi aneh jenenge windu niku la iya sing tak takoke windu ki ki mbok iki sapa no lho anu mboke sadikem ngoten sadikem lambimu kok geh hafal opo jembatan ngono teh anu demit jiwa demit jiwa semit ngene ngono niku ngoten niku maka kongso mati Joko padhe nggih nah ngoten Nera sanget ra oh, carangan ki oh, anak. Carangan utawa meneh sing gondomono. Gondomono ki ya duwe bojo. Monggo ngerti gondomono ki mati ya ora duwe bojo, ora duwe anak. Ning enek sing wei duwe bojo. Ha. Nah. Ana banget ke ben ben sapa ki gondomono ki legeg dikit-dikit nyang Aryosuman. Ha. Suman, nah. suman kuwi seneng karo bojone gondomono. Lar ora pethok gondomono ki sing disenengi Kunti Terus malih Dursasana, kalau anak Dursasana sebelas ini, Bujiri Dursasana ini jadi Sopo. Sati kem! Eh, Neng. Oh, Aku dua. Ah, Bukit Rabi ini Dursasana ini, Nek Panjang. Kalau tidak ada, sebulas, ini, sana, ini ini, ngegadah, Neng, kira, -kira Banten. Bujiri Dursasana ini itu, putra tertilaranya Prabu Yudhisira. Ini, itu ngawirin. Eh, Dewi Ratri. Dewi Ratri. Neng, Bukit Dadi. Berikut, Bukit Rabi Dursasana pun <laughs> Rabi wurung. Ya eh, gak rapi nek ora gak rapi. Apa yo rapi mung wong apa rapi wong. Eh anu, kene kenalan Pakde. Eneng. Uh, rabine Dursasana kuwi kuwi kok ora bareng karo rabine Suyocuh. Suyocuh kuwi adine Sanjaya. Nggih. Ha. Kuwi terus nganggo oyak-oyakan apa kuwi? Aduh, ha Jaya Sentika adine Dewi Ulupi. nek wakul kripati karo nek kawijaya palupa padhe ha jaya kuwi nek bapak jaya santika ngangu ngono kuwi to la iya iya ha mula jaya jaya santika siji to dadine heeh iki jukir kali wer kudoro iya kuwi ana lakone kuwi rabi dursasana rabi kuwi rak siji terus diakali karo apa kuwi diakali karo kresna gandheng apa kuwi Janjane Chan ngono sing nglamari sik Dursasana dipujake kembange kae ngono lho kembange kena, kena si Dursasana sing asline kena Suyodra kuwi nah nek ngertiku ngono kuwi sing bener ning Suyodra apa Su-yot-soh. Wih adunan san-yo-yoh. Berarti lain luas pada Hah? Yu-yot-soh. Tapi kokainya bener, Ayo, Pak, muka pilih, Wih. Kaya aslinya jenengnya u-yoh. U-yohnya raksana yang dua orang itu kaya, Apa? Betir-betir yang dua orang itu kaya. Su-soh, Wih. Supaya, pen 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 gayat <laughs> kelandang nah. dalang tuwek-tuwek akale eh. ana ha aku noprak wiwit cilik aku yogyakarta kira-kira nglontok ning darmo muda ning siswa budaya wahyu budaya barangkali malam ini teman-teman ketoprak juga ada yang nyimak saiki nek lakon iki nyebal kok wayang okay, nggih nek lakon ketoprak hubungane Nawang Wulan Dewi Nawang Wulan mudun kok ka kayangan ketemu Joko ka Tarub Kira ucap. He, ucap iki rak ra pocap eh ora pocap iki Nawang Wulan misale mudun terus jar Paris Sauli njaluk dibongke merangketan ireng mangsa mongsa aku bad tumurun marang sapada nilik nawangse iki sepodo karo lakon Joko Tingkir iki pupung enek wong Yogjo Bapakboke Joko Tingkir sappo jadi lah dadi Wijaya Hai jadi nek n dongeng iku kan narasu Hai aku soang Suulining liwat mesos nakus nah entuk beberapa referensi sing akurat. Hmm. Sebab aku njawab nek luput nang medsos iki Jawa. Aku ki iya nang medsos Jawa wow, oke. Merko aku ki tekon iki wis jawaban ngene iki wis papat iki lho Ya podo karo awakmu. Ya bener. Lah, aku ki rakmu Sultan Hadiwijaya iso dadi ratu ning Pajang. Mm Heeh. -hmm. Gek karan Joko Tingkir maskara greget. Kira lair e sopo, anake sopo, aku ora tau lakon kuwi. Mbah aku saking butuhku opo-opo ning aku slamanya nobrae urung tau. Lair Joko Tingkir, bapak Joko Tingkir ki sapa? Mbok Joko Tingkir sapa? Padha karo Nawang Mulan kuwi. Ha, nah, saiki nek nawang plan. Pejokatingkir tutup SE. Timbang yeah. Mumet. Ki. Ora Mumet. <laughs> nawangulan. Nah. nah. Saiki nawangulan ki sapa, ya ta? Nah, kok pari sawuri iso murakapi dadi wong pirang. Nawang Nawangwulan kuwi saka kemayane Betari Sri. Wiwit dadi dudu asrine widodari ning kemayan. Kemayan kuwi dene setengah pujan. Oh. Sing muji sapa? Sri. Betari Sri sapa? Dewa pangan. Ngan. Ki. Nah, ah, mula Petari Sri nyekso, da nah, dadi nawang wulan kon melu medhun eneng ngreca padha. Heeh. Sawetara iki pakaryanku tindakno. Tindakno. Ah, kowe tak paringi apa kuwi kabruh kaya aku. Wis rasah tak kandhani. Kowe iki dumadi soko aku, mesti kowe iso nindakke. Kowe meduna. Ah, mutus dadi bujure Joko Tarub. Mula sandhangane ilang kae pancen kuwi digawe karo Petari Sri. Oh. Nah, ben ketemu karo wong kuwi ngono lho. Nah, jadi dibuktik ke, kurang bisa dibuktik ke Pak Risauli. Nah. Nek, kemai ini tuh puja ini. Batari. Batari, batirisi, <laughs> kanu budirisi. Batari, <laughs> Batari ini aku nyorot lain. <laughs> Dewa ini pangan. Ya. Yeah. Lagi kan, tuh prakis, so lakon kui. Terus kan, nanti nama ngulang, bisa nyepta dadi sing kaya dilakone toprak-toprak wis iso murakapi neng lumbung awet ora tek entek terus ngampek njaluk merang ketaniren lho nawang wulan nyang opo. kok neng marcapada terus ngreksa anane lumbung bareng kira ora la iki ra iki anek nek ngono engko ya Joko Tarub diwiwiti pujane Dewi Sri yeah. Kayak ana prolog. prolog pengantar cerita ben mudeng dadi gen mudeng kowe aworo karo para widodari jenengmu Nawangwulan heeh ya anak nase ngene Kang eh uh, Nawangwulan are bali nang kayangan sareh niki wis kamanungsan nang Marcapada kok ora iso bali ana kayangan sak iki mapan no ana no Segara Kidul katelah Retno Suwida Anek dongengane luru aku tau jagongan ana sing kok Pangandaran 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 sing Ratu Kidul kuwi hmm. ana uga titise Nawang Wulan. Yo mbuh kathuk gak mau. Yo kuwi bali meneh dhisik iki si simba mbah tulis. Iya, ya duwene ya, ya basa tutur, pitutur. <coughs> mulane saiki ana istilah e stand up comedy. Heeh. Mm -mm. Mergo nek neng, -neng kono ditulis, iki mengulang ke opo, oh, lucon, uh. apa <coughs> dere engko endi iki ditulis. Basane dhewe-dhewe ning ngono. Ha kaya ngono Jawa Timur gudange itu Iya. Hah? Wong Ludruk mesti ngepur mm -mm. Stand up mm -mm. Kuwi durung para ulama peo kiai. Durung dalang. Sawengi stand up comedy. Ming urung Urung ana tulis. Tule. Saiki wis ana tulis. Dirusaiki akademis-akademisi ah, ah, padane kaya isi wis sing membukukan, wis ana sing nulis karawitan iki karangane almarhum Sang Maestro Narto Sabdo. Dudu anak turune dhewe iki njur wis ngerti oh nek padhane prau layar Pak Narto Sabdo, Mas Mantep iki nganggit opo, wis ditulis dadi ora basa tutur mula angle tembung mau kunjuk di ke digotak-gatuk kene gathuk mergo termasuk pujane Dewi Sri mula dheweke iso nggawe pari sawili nek, nek. iki ra mau lakone iki mungguh bersanuk iki mlebu kanggo gondelan dadi kuwi nek nyanggit ya sing mulih lakone Ngaten iki kula malah kelingan. Apa? Joko Tingkir ki anake nah, sapa? Lah, wayang yenten. Sapa? Monggo Pak Mboke Cetha. Ning laire kok kula kok dereng tau Pak De. Laire Gatotkaca. Ayo. Angger mayang dalang angger jaluke lakon niku, Pak De, angger laire Gatotkaca, kok mesti Gatotkaca jedi. Kok wis gek lakon laire procot, ni ku enten buatin? Pada karo bima bungkus, laire ono. Nah, niku? Laire, laire bungkus kapan? Nangke? Ono. Oh niki ajeng lo tangklat ke? Kasih Laire gadut kocok uwi, uwi, uwi mbareng karo, uh, apa jo, ngeperku dorotopo kaya, jane, nek coro saiki ya diarani, bima maneges apa opo ngay. Oh. Mereka ari mbiki, pok cape. Kau cape lemeteng wes ngeruwiko soko sangang sasi, ngono lho? Nge, nge, nge. Perkudoroh ke judek, perkudoroh ke judek, ngantai diriwangi topo. Barang topo gelisah neng cerita, gelisah neng cerita, so poko kumarane si gondomono, kumarane gondomono tegat. Nasaiki nek gondomono ke nek, nek meralambangi karo perkudoroh raya, iso-iso baya toh, wong jen singi warga Kudu mono ki yo. Ha. Kandani greseng crito, wis kowe aja susah. Kowe aja sedih. Kowe tang baliyo. Ning kowe aja gelo, besok lahir anakmu ki jajat lho. Sabatoro jajat. Kaget geragapmu neh. Lahir katiko co kuwi anu go-go wari-ari ra sedot kae. kuwi janjane ya kuwi janjane lakon kuwi dadi siji karo gath kocot Ketok buser ning ora bener akeh yodalang, dalang kiyong lontok ke ya memang bener urung tau dipocapke dilakon dereng di, nate dikelirke nten lho di dalam peristiwa itu ora perlu peristiwa sing kudu dicondolkan di nek sing dicondolkan Ngertine pusere ora sah dikethok. Okay. Ah, Nggih. Ah sing penting nek proses laire rak gondomono si gondomono melambangi si perkudoro. Kuwi kan peristiwa kecil. Sing peristiwa besare sing ora sah dikethok jur goleke gawen apa-apa rae. Kuwi viralke. Ah kuwi viral karo dalang telak. Kula lakon gathuk kaca kethok puser, kayak ana prolok perkudoro kuwi topo. Ah kathek. Ng nah ngoten ngoten lho karepku iki diprolok. Sok judhege werku dara, bojoku iki wis tekan wayahe kok urung lair, Monggo sangang sasi 10 dina umume Lake iku santek 12 sasi ora lahir-lahir iki neng apa? Apa marane gondo maneh kuwi. Ngger banget panarimaanku werku dara, kuwi nariko semono iso nyuwargake aku. Nah, ini saya ingin mengucapkan kepada kawan-kawan yang lain. Ketika Anda anakmu di Bali, anak-anak Anda akan lahir. Sekarang, ketika Anda berada di tempat yang lain, apakah Anda lahir, atau tidak? Ketika Anda berpikir seperti itu, apakah Anda berpikir seperti itu? Jika Anda berpikir seperti itu, Anda akan terkejut. Anda akan mulai. Nah, ketika Anda lahir, jika Anda tidak bisa lahir, kan denke sisan bae. Tetes sak, sak paket kali nah, sak paket garuk-garuk kethok hmm. puser. Nggih, nggih, nggih. Nek lair bungkus, nek lair bungkus, iki bareng karo Tremboko Meguru karo Pandu. Lah, Tremboko kuwi duwe duwe kekarpan, aku kepingin. kepengin ngalahke Prabu Pandu. Sebab e apa? Pandu kuwi wiwit cilik mula. wis dikudang-kudang panjenengane tau dadi jagoning dewa, tau ini Prabu Nagapaya. Baru paru ratu ya kondang. Aku arek kepengin nelukke ratu Ngastina. Aku wis nelukke ratu Ngastina, aku luweh kondang, aku luweh kuncara. Ning nek aku kalah karo Pandu. aku arep neguru. Gwi, iya yeah, iya. Yeah, Mantik yeah, yeah. si kocapke. Ah. Lah ngono. Wis. Eh sapa kuwi? Eh Pandhu. Apa kuwi? anak si Bungkus ya. nglair yeah. jebrol yeah, bareng pandung larike anak bungkus pandu gelo waduh anakku kok wujudnya kok bungkus arti tibani karo pulang geni abiasa teko aja aja kowe aja sengit kowe aja gelo perkara anakmu wujud bungkus, bungkus. Nah. nek anakmu wujudnya bungkus saiki kowe aja nyalahke bayine kowe mawas karo pribadimu anakmu kok bungkusmu meneh piye Apa perlu tak jalan-jalan kaya gini? Boten romo, boten, boten, sampun. Lo sampun. Nampi, dawih kanjeng romo. Wees, ngerti tenan? Sampun. Wees, aki ngono bae. Anak mungkwi, iki singit nosik, eneng ngalas mandolo soro. Neng tukmu nyingit kaya gini, o jombok ini, rasamu sengit lu. Daya iki kan ben kopo, tapak no. Ben dati wong pinun jul. Oh ngaten romo, pungkunan widuro. Hei, kucapi. Nih, e. gowo, wes, hing kiri ke, badinnya widura cekat karo terumbu mau, wes. Cekat karo terumbu perang kalah, matur karo pandu, pandu maju Perang karo pandu, terumbu kalah. Bareng kalah, teluk kepingin suwita karo pandu, teluk kepingin meguru. Oya, oh, ini gue tulis, ye saes tu. ya wes, yang panjen gono dadiyo kekadangan. Pering gondani karo ngesetino, ye sindu yes. pun terumbu ko balik, ngomong. Pandu Dawuh Rama ngene aku Rama Ida tuk marparing piwulang karo Prabu Tremboko Ibaratik kowe iki wong saiki gula wenten sik lemahmu sing arep ditandur iki lemah, lemah subur apa lemah padas arep wijimu iki apik nek lemahmu iki lemah padas kok tukune metu ora apik tak critani yo biyen kuwi ana no lalakon sing gegirisi Wana suwi jeneng putri Gandrung karo Kawruh. Kawruh Sastrojendra, eneng pendhita pinter. Medarke adi Sastrojendra. Mongko kuwi jeneng judu sakmetine. Yen to adi Jatrojendra diwenehke karo wong wedok kuwi. Nang mbek kebacut. piye? Bareng apa kuwi? Lahir apa lelakon punang jaban bayi gegerke jagat. Rahwana. Nggih. Nah. Mulane kang saka kuwi pandu, ya muga-muga wae. Tapi karo Prabu Terbuku iki, kebak wing pengati-ati wang mah guru pi hape, paring pi pulang becik Kosok bali nenek ora duit pengati-ati sok berbayani. Muka-muka iyo, mandek ko dati pepiling iyo, ngeh ramo. Neng dati nip ye, Terbuku Harpani iyo perang toh, ayo mati kabeh. Ngeh, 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 Jadi lair bungkus, bungkus niku kenten laire gathek caca nggih enten ngoten lho. Saking nek lair bungkus aku tau nonton ning ngawirean anu Pak De. Mik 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 laire gathek caca wujude kok buta ngawirean. Enten. Ya. Ya sing lair buta ya enak. Ya nggih. Iki nggih laras nggih niku. Iya bener. Nggih. Ya mula aku nek duwe bayan sing cangkeme mangap kaya buta hmm. ka ya enak. Aku duwe Terus nek dilarke lelepah ngono kok ya men ngono lho. Sing njenengan nek dalang ngerti-ngerti garut koyo nyokot luh iku kowe wis ora buta ngene kae. Kuwi ra nyomong setengah guyone najan to guyon. Di pangon ana apa? Kuwi sambung rapete. Sambung rapete. Mula tak ulas najan iki nyokot jane iki ora salah. Sebab apa? Nalurimu, kowe iki saka bapak, traing satria ora mbok traing butut. Dadi nek papa tak mu bener. Ning aja bagus. Nah, ora patut kena nyokot ora weruh wong ngene kae to. nyokot nyokot wong sing polah. Dadi <laughs> so, mangan wong sing ora polah iki kaya dulu nek polah iki ana tantangane. Hampir 3 jam. Ya. Hampir 3 jam. Iki ah, kaya Dimulai jam 8 sekarang sudah mau jam 11 hmm? untuk itu obrolan ini nanti akan berlanjut di malam seloso legen dalam mas mantep insya Allah malam rebu pahing nanti di padepokan seni kirun terima kasih Kang Salam Kang Salam Merdi Karsono ini bapaknya Joko Klenteng usia 77 Tujuh. Mas Mantep 72, Kang Marwoto 69, saya 61 dan ini dirubung dalang-dalang muda dan para seniman ada yang dari Yogyakarta, ada yang dari Magelang. Tadi Johor, ada, eh Johor, Johor ada. Yang hadir ini tadi ada komen-komen dari keluarga besar Lumaras Budaya Magelang. Terima kasih hadirnya. Silaturahminya Mas Danu ada di sini, Mas Bleguk juga ada di sini, keluarga besar Gedrok Magelang, Sanggar Budaya Lumaras Budaya Magelang ada di Ngone Kirun. Terima kasih untuk tim lainnya dan para pelawak, para seniman. Terus ucap terima kasih. Ini semua tadi banyak yang mendoakan nah, agar bagi yang mendoakan para netizen, para komentator, komentator yang hadir di channel hm sakirun dan channel ki mantep sudarsono terima kasih. Saya mohon maaf tidak bisa membaca satu persatu karena apa ulasan-ulasan apa yang diaturkan sang maestro, dosen luar biasa, guru besar, isi Surakarta, Ki Mantep Sutarsono. Nanti kalau dipedot baca komen, akhirnya nggak nyampe. Mohon maaf, pertanyaan-pertanyaan pitakon-pitakon penjenengan saya sedoyo, mangke dipun uh, jabarke diwangsuli ngepasi malam selosol gen. Terima kasih Pak Dimaroto. terima kasih Mbak Salam kita berdoa sama-sama. Semoga Corona ini minggat. Amin. Amin. Kita bisa kembali kehidupan normal. Kita berbudaya, berkesenian. Segala macamnya kembali Indonesia. Dunia pulih kaya wingi uni. Terima kasih. Biarpun vaksin tahap kedua sudah dilaksanakan. namun jangan lupa protokol kesehatan pakai masker cuci tangan sampai bersih dan jangan lupa menjaga jarak, selalu mengurangi aktivitas dan menghindari kerumunan. Dari HM Sakirun Channel mohon dimaafkan banyak tutur kata bedah adanya wayang kulit maupun tontonan-tontonan lainnya. Tadi kesimpulannya kita tahu persis bahwa cerita-cerita wayang kulit luar biasa filsafatnya. Apalagi tadi selama saya mengikuti Ki Haji Mantep Sudarsono Channel belum pernah nungkapke laire Koco, sampai nungkapke laire Bima Bungkus tadi pertanyaan banget sarasean bagi uh, bagus banget sarasean malam ini tentunya juga anane Dewi Nawangulan itu tadi itu ketoprak wis sura e nek sing entuk ki pangertosan kados ingkang kagelar ing wanci niki. Mila matur nuwun, nyuwun sampai jumpa di lain kesempatan. Semoga kita mendapatkan keberkahan. Amin. Allahuma. Amin. Mandiri Mohon diri, Kisalam Mantep Sudarsono, Ki Karsono, Ki Marwoto, Ki run. mohon dimaafkan dan para seniman yang hadir malam ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhir kalam. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh iki lo wow. dagang aku iki lo dagang aku delqua del kuorot underwo underwo tro